Sampeyan iku nek piknik saben minggu paling pol ning Taman Mini to. Nek Petruk nek piknik teng Kayangan. Nek adus sawur widodari widodari. Kula niku nek nyelok Bathara Guru niku Om. Aga Om, kaya adine Semar e. Ha iya. Mula Om. Pun sakniki ngejak nopo? Sampeyan ngejak pripun? Kowe bali yo ngalah. Nek dikon ngalah Petruk ora gelem. Ora gelem karo Baladewa. Taunono Windanono kula mboten ajeng kalih karo sampeyan. Lho, yen ngono wani karo Baladewa, kula mboten marahi lho, Den. Kula mboten marahi. Kawula kaya kula niku janjane mimbang miturut karo dawing panjenengan. Ning gandeng kula didak cacing menika kok tidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Petruk niku menungso kedunungan rasa. Nek kula didak karo sampeyan kula niku ya iso males. Mula aja sok demen ngidak karo kahanane wong liya. Dadi nek sampeyan wis sikara karo bapak, kula ora nrimake. Lho, yen ngono wani karo Baladewa. Lho, kose. Perkara wani kula mboten ajeng wani nek ditantang Petruk sakjroning urip niku ora tau mambu penantang. Nek kula ditantang, kula wani. Lho. Wani karo Baladewa. Wani ya, kok. Wani. Wis modar ya, men. Lho, sing anu optimis. Optimis piye kono duwe nenggala kowe. Duwe alugara kowe. Nah dhewe tutuk alu jojo nenggala modar piye. Wis pokoke nganu mbelani bapak diantepi. Yen pancen wani karo Baladewa saiki tak dadi sembara. Sembara nopo? Sapa sing cilik gedene iso ngurung kadadeaning Baladewa nang boyong pustaka jamus nang silat kula sedo. Nopo niku? Dong ora, Gong. Kecepetan. Kecepetan terus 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 terus. Kaya alon-alon bae Mas wektune isih semengi kok. Susu-susuhi selak ngopo? Sapa sing cilik gedene iso ngurung kadadeaning Baladewa? Menang boyong pustaka jamus miang jimat lima soto nuwun sewu sampean sing nantang lho ya metu jaba Mas dikira Petruk wedi metu jaba wah ora minggat kreten nenggala jeblok metu marang kowe ya anu semare cacara Petruk ora mlayu saka bolo to thank you.
akar bandang moncar tunon lerga tonang surang-surang tetang malakang pasuran pacarin pola menggekono Lain awi kena mastu promo sidem awi kena mastu silat meringwang jagat kauno siran nondo kau sisaning bisa sono sono sinawung langam loh pesto masis tandun lambai budu jinandur tutur katilo tulot tulak merilap ting barat dio minur sitong upomong panamis koro karono gitu yang jaman buruo binar ditameng lalu tomang ketekap basrani gubito tanggung nenggeng pralambang matumpo-tumpo marapong panggung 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 sangur wengoto sebebiar dumadiming wayang purwo berokaning carito ninarik runtuting boso dungeng gunung musuro seni narasoyo karaos mulat sari rohan rosowani puruhin diri rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa surya candra daru yang kartika pinurba kudrating kawasa sahadya triyang idri pawono teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarwa abad tetukulan tanggar tumangkar kaya siram dun kaya jawah pating kerembia dadyo padanging kutu-kutu malang atogo burung-burung yang burung dia dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawal sunai sang bang rawi ngasa merbawani jagat mungging jagat mitan dumungup-mungup mungging ngawara ringgu kerabang bermangah lamun kaik siaya dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katun sono belak kanan ngiring abang ismu jenar kabar bawah sono yang sanggih bang basonto tanam dua katun hijau ruyu-ruyu hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemulan gendanu kasiring pelaban jono lenggat lenggut koyo gunung maku domigo tanda otais tangguh selain kawo dasik dinerasa ngupoyo bugo garap tegal sawai ang lur sulur tanpa pedeti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sawaneh ana pirembagan samara wangi sang wong arga saya dangu saya inggil katon sare jagat wis katon melok durung ing kebat papat suara jagat yang sang rebut gedo rebut tejo rebut kekuwung parang dini tatanan ing madani kauming rojo ngindro prasto yang amarto yang botono kawarso yang cinto kopuro apaan sehingga ada pambukan di kondo salah terimangki kalau negara ngamarto tumat di sangking pulau pulau kebanjaran sing asapan tuh ya benawi tinampi umbak samudra biru biru ang langut kang tanpa magun pegati ngembali kalkapan tuh uruting congro wolo wane-wane cari yang bisik sama nekin nepinju jurang corong kinepung gua sirung kira ada susu yang peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasono jembarake beganing pasir gumlaring garis pinggir tanem duwe hanger buyung royo-royo karang gitri ruwe-ruwe ning klopo pratandha gumi subur pasiten mawur saden ati nandur kang kartu mangkar kawur yang dadi gunung ning banjengan arang sang langit linggak linggok lampeng itu yang mijil saking sendang sendang mending ini pinoro poro pelewet dinambi baduk binendung bendung
kinaryo hangling sawah yang pategalan ing Rogismo. Bekal bangloin tentang yang bebasan tan ono pemisah tengkang kang selo. Satu itu nanduran tangan tuwo kang pura kapitan tuwo padari sih agelarin pasap pinang. Yayah Rukmi sari kang pinang kubertiwi. Pategalan nunggu pulau bijeng yang harus bujuk godongan ni. Ambiat poin nanti kau cuma mangluk mangluk ngobit pitani. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadiotan kuciwo cinawi dukulan kang maweh. Kesarasaning diri. Ingon ingon rojo kau jauh binti ban sangsang remboko. Lamun jangan gelari mangunan, lamun sanuk manci serap suryo. Samyo mulih marang kandangi diwi diwi. Kau cari tu tak terang cara ni kandang anggukin anjing palang lapa tepi sating tindak turun jono tuti samyo sayek seko kapti akaryo luguring nuso bongso tuwe negari ngamarto wono gungi bangin gunung hanggung merinak somere lestari rum tumurun terah terah tumerah satu dan dua guru ganing lingkungan langkung langkung lampun toti naliti jalmo samo sampet ing sesang gemar sepen sating tindak sangso sinang soyo tebi ing wodo winodo anane amung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwijus mapan jati ning jiban ingin bini jitemah wujud manung galing cepo rosa karso hamba barakaryo dengan berasa lagi negari ngamar tunali kusumlo lagi ngancik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pabukir lo jinawi gemah Ripah Karto, Toto Turah Harjo Tur Gundang Negari Ngkasus Reng Ponco Projo Lah Singgung Tawau Ingga Astur Salam Ingga Dili Projo Ngamar Tawar Ngu Camlo Doso Namariro Doso Raning Sepuluh Nomo Kusemestani Jejuluk Sanoto Prabu Darmo Kusumo Yo Sang Bunto Diwo Yo Guno Tali Kromo Yo Sang Ajoto Satru Yo Sodo Dwi Jokangko Nyotoran melandro gunung agunotan ngedak dengan insal meluhur datarong kulung ke yanto panda soring sesami yanto gino ngelain jajan luhuring keprabun sadar mangkita mempedutin nunggal kangkawi carito berisa jauh sanoto kepada mesti gina turut tolong gak dampar kang pialipin dengan sono binatik sesokyo no warno lelemek babut permadhani sinebaran sari sari kongas gino ngelain tulisa cepat kasturi dinayap sanggar yang berbiodo manggung tanggung Joko Paloro ingin sambil ngambil pancelan yang keprabun banyak dalang sawung galing kacau harus dipanggung panggung kang sang rukmo kinebutan lari manyolo kanan kirim kungas gantan yang bisa nonton pindo bayangan labar dungkin pangorakan tembening kang pening osro sifat kamandung sanding banyak sanggi bang batoro darmangi jawantah binayang bayang sanggar yang hapsoro hapsari saking kaswargan Pak Anggeng Geng Masih Bani Purwadio Bolo Yayah Roping Samudri ke daratan jejel, riel, rapet-pepet tumpang dengkul Masih Bani Purwadio Bolo Miwa datang kantun sanggaring pura anung-anung tungguling projo yang ngaparto Miwa sanggaring pura kadang ingin sampun ketinggal ngagelah Yayah Prayit Nengkewuh Satu yang jodhi pati yang nunggul Pawarang Raden Haryo Werkudara Ya Broto Seno, ya Wijo Seno, ya Bimo Seno Ya Sang Kusuma Yudha, Ya Sang Kusuma Dilogo. Satru Serti Kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendan jiro menter tinumbak bengkung sinudo kutung. Mila dadal mongkal amun dados bebeteng ketanggulane Kewu Praja ing Ngamarta. Jumeneng ing Sang Werkudara. Jinajaran lenggah ingkang rayi satring Maduka ora panengah Pandhawa Raden Janaka. Ya Raden Permadi, Ya Sang Arjuna, Ya Kunti Dwi Batsuh. Ya Sang Mahabau, Ya Sang Kalidi, Ya Dudo Keso, Ya Bambang Margono, Ya Sang Suparto, Ya Sang Kumbang Ali-Ali. Satro Bagus Tanpa Cacat, Guwoyo Tejo, Pengawak Tirto Pamulu Jenar, Kaya Kencono Sinanglik. Turto Kundang Dadi Sultan yang Rat Pelanangin Jagat Lancuring Bawono. Milo Hanggung Sining Kepandining Santo Prabu Darmo Kusumo. Iwa datang kantun meragiling mandau satring sawu jajar tuin bumiro tawur adinaku lo sadiwo dada sangkuling manggi kawis tinggal lagu noto agung duro wadi iwa noto agung yang manduro dada sama darpa ngantikan sanoto yang amarto prabu darmo kusuma yang genjereng kababaring lisan
Iwang Agung mugi ngayom wana marang Mrojeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula. Kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula Indrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangis tungkur wayah Bathara jagat. Nun inggih Yayi. Sakalan kung bombong raos sing manehipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Sampun ngaku kula tampi karya bombong manahipun ing Raka Indraraka namung kepareng kula ngaturaken pundi astawanipun ing Raka Kewala. Kula aturi nampi Yayi Prabu Darmaji. Kula kundi cundhaka ing Manglingga Murda. Amamahana kabagyaning gesang kula boten langkung kasrecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Indrawati kawono nok nggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun Rakanto Indrawati. Dinten sak mangke menika wonten ing Praja Ngamarta, Yai Prabu Darma Kusuma. Miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan. Rawuh paduka wonten ing Praja Ngamarta, Koko Prabu Baladewa sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura. Jagat wasisan ing Bathara wayah betul jagat Pati Indra Jala Dewaku. Yayi. Tansah binayanganing kawi dadan ning sambikala sawanipun ing Raka ing Mandura mangya Basuki sawan kula niskala. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka Kewala. Kula aturi nampi ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka ing Panglingga Murda. Boten langkung kasekecak wanggen jengan dika lenggah Koko Prabu Mandura kawono nandu niki. Sampun boten kirang mriki biswanipun Rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika wonten ing Raja ing Amarta, Yayi Prabu Darma Aji. Kresna hakangku. Aku ngaturake sembahku katuro Kresna hakangku. Sawetara lenggah ora ing Praja Ngamarta. Kresna hakangku aku ngaturke sembahku katuro. Kadangipun Kakang Werkudara iki. Yo. Yayi. Sing gedhe pangapuramu yen to peranganing para nayaka punggawa negara Ngamarta munggah Yayi Prabu Darmaji ngaturake sembah kawan pun Kakang. Tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang nanging aja lara atimu yen sira Yayi Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang paripaksa sembahing siadi ora tak tampa. Wah, salahku apa? Luputku nggon ngendi dene aku ngaturake sembah ora mbok tampa? Ya to pancen Werkudara nantang luput, dosa apa sing bakal ndak sandang aku ora bakal selak. Werkudara, Kresna kakangku piye? Aja kaduk ati ajron menampa. Werkudara, siadi ora nandang luput tu marapun Kakang, nanging ngerti yo. Piyayi para kawula sak negara Ngastina kene utawa wong negara Ngamarta kene padha weruh kabeh. Yen to ora ana ing sembah dening Yayi Werkudara kejaba mung Sang Dewa Ruci ya Sang Ruci Bathara. Aja kok jamak lumrah ing titah swantah nadyan dewa wae ora ana ing kuat. Nampa sembahing Dimas Werkudara, lha kok ora kaya sak gedhakan iki. Sira Yayi Werkudara ngaturake sembah kawan pun Kakang apa ora kleru? Mengko sawise pun Kakang nampa sembahing siadi, mengko gek ana apa-apa ning tak sandang. Mula sing gedhe pangapuramu sembahe Werkudara ora tak tampa, mung pangestu ning Kresna wae tanpa ana sena. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Wah, kowe ora lahir batin nampa sembahe Werkudara. Kowe ora saguh nampa sembahe Werkudara. Nadyan kowe pangestana ana Werkudara, pangestumu ora bakal dayani uripe Werkudara. Mula sing gedhe pangapuramu yen to pangestumu ora tak tampa. Wis, Kresna, kula wonten dawuh. Sore-sore aja ngejak padu. Sembahe Werkudara katampanana mengko ndak malah gegeran ning Praja Ngamarta.
Werkudara. Nadyan kanthi rasa tida-tida, nadyan kanthi rasa kepeksa sembahing Werkudara tak tampa. Pangestuning pun kakang tanpa nono ya Werkudara. Weneh no kuno kapan-kapan tabuhe. Kusik to. Pangestu kok kapan-kapan dijupuk kuwi? Pangestu ora bakal bosok. Pangestu ora bakal ilang. Kowe nampani sembahe Werkudara kanthi rasa kepeksa. Mula pangestumu tak tampani ya apik ora ya ora apa-apa. Yen ngono nek kanthi rasa kepeksa pun kakang kudu nampa sembahing siadi yen perlu aja kanthi rasa kepeksa wong nampa sembah kanthi kepeksa kuwi tegese ora tresna lahir lan batine tresna kuwi wonten dawuh wis to mengko malah dodro tekan dindi tanpa nampa sembahing Werkudara. Werkudara oh iya sembahmu tak tanpa kanthi lega-legawane pun kakang pangestune pun kakang tanpa nono ndak gegem ndak diake jimat prayogakno pun mlenggah iya ya Werkudara ora kurang kepenak bule kakangku aku ngaturake sembah bule kakangku aku ngaturake sembah wah bule kakangku aku ngaturake sembah koko prabu piye menika sami kemawon kula dipun peksa kedah ngrampungi perkawis kula lan Werkudara nanging kok Prabu mboten nampi sembahipun Werkudara pancen tak jarak lho mboten dipun jarak sababipun menapa lho Werkudara iki mesti wis ngerti yen to jenenge Baladewa iku ora mung siji Baladewa tok waning pinta kok rasana Jaladara kuwi jenenge Werkudara kabeh lah kok si anku disebut sak nggon-nggon monggo semene akeh wis padha ngerti ento Baladewa kuwi ciri gatheke bule. Lah kok ngundang Werkudara ya apik, kok Rasana ya apik, Balarama ya becik, kok ngundang bule sapenake dhewe. Ora ngergani karo Ratu Mandura. Oh ngaten to. Iya. Werkudara, nggih. Bule iki rak ciri gatheke Kakang Prabu to. Lah kok dadi sadu ora nyebut Kakang Prabu Baladewa. Utawa kok Prabu Balarama kok malah nyebut bule kuwi ra ora becik. Mergo bule kuwi ciri gedheke Kakang Prabu, bule kuwi sirikane Kakang Prabu. Kowe aja bula-bule ya Werkudara, njaluk tulung balen ana ping 10 engkas. Werkudara leren kok kowe malah bula-bule. Wah, yen pancen ora seneng. Sarta ora gelem nganggo jeneng bule, kowe gugato nang kayangan. Matura para dewa sebab apa kowe dilairke kok wujud bule sing apik wong urip meneng alam padhang kuwi napa panane karo dawing dewa pasti ning kodrat pasti ning sing maha kawasa yen kowe blegermu bule aja wirang aja wegah diundang bule kuwi kanugrahaning sing gawe urip tumraping Baladewa Pandhura Aradala yo Werkudara ning tak jaluk kanthi banget gandeng iki ning kedaton ikake para priyagung sirikaning pun kakang aja mbok sebut sak nggon-nggon pun kakang jaluk unggahno derajate kadang werda ing Mandhura yen pancen kowe wegah disebut bule Baladewa kakangku aku aturke sembah lah rak ngono penak to pengestri pun ngakang tanpa nono dah gegem dah diake jimat koko Prabu nah dan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk koko Prabu Arjuna dah nompo pengestri pun ngakang tanpa nono kula bunding ke jimat koko Prabu Mandhura kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yoyo Janaka dah nompo pengestri pun ngakang tanpa nono kula bunding ke jimat paripe mboten langkung kasek cakno anggen jengan niku lenggah. Ya ya Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang Mandhura. Kok Prabu kula ngantarake sembah pangabekti kula kunjuk. Kok Prabu kula ngantarake sembah pangabekti kula kunjuk kok Prabu. Ya ya nek kula sedewa ndak tampa. Pangestunipun Kakang tanpa nono. Ya pinten tangsen. Ndak tampa pangestunipun Kakang bae tanpa nono nek kula sedewa. Kula pun ninggal jimat paripe. Nggih.
Kula pun ninggal jimat paripin dan nyanyi ngasantosan Koko Prabu. Koko Prabu sasamunipun ngganggeng langkung prayogi menawi dipun keparengaken kula nedya cemadeng dawuh wonten wigatos menapa dene paduka rawuh ingkang boten cecol ingkang saderengipun menawi utusan gandhek sak kembaran agengipun paduka utusan Ayaka ing Ndorowati saestu kula nedya ngrakit rata kencana kinarya metuk paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu jagat omasi sani ngubo toro wayah toro jagat yayi nadian nembe kawiyor sing mengandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinudul buyuk pangrausipun ing ngoroko ing Ndorowati namung semanten toto pocoran ing kaprajan ing mengkater menika kala wau mboten sak terwipun menawi kapisungsungaken dhateng ngoroko ing Ndorowati sabab wong wangsul kula ngraosaken pendak-pendak kula sowan dhateng Raja Ngamarta menika tanpa beda kados dene wangsul dhateng Raja Ndorowati. Mila kula suwun kanthi sanget. Mangsa kala benjang menawi para kadang-kadang kula para Pandhawa wonten kaludangan wekdal ing kemirunggan nedya tetinjo dhateng Raja Ndorowati kaicalma jigo kawan pekewu Durgama sangga runggi. Ndorowati karengku kados dene Ngamarta Koko Prabu Baladewa semanten ugi kedah mekaten pangraosipun ya Kresna pun kakang mungkari manut ngaturaken sembah ingkang tanpa pindhan dene mekaten tenya sing pangandika Kanjeng Koko Prabu Ndorowati ing mekaten Koko Prabu tumunten kula nedya cemadhong dawuh menawi kepareng kawedhari ingkang kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kawan ingkang rayi Ngamarta menggah wigatosipun dene paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu jagat kawasisane Ngubanara yayi wonten paring ngadhawuh wale-wale menapa sawanipun ing Koko Ndorowati ing sepisan tetinjo dhateng jiwananipun kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya sekti jumurun dini para Pandhawa tansah kahayoman dening barokah ing Gusti Karya Jagat dini angka kalih wale-wale menapa sawanipun Raka ing Ndorowati dinten sak mangke namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados derat penandang ing sinandang ingkang Raka ing Ndorowati Yai Prabu Darma Kusuma Andra hinggang muswito rum kasilren samirono mre kato
dadosaken kejot raos sing manahipun ing raying Ngamarta. Dene mekaten wiya sing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Mengkusur raos ing kados pundi Koko Prabu Yayi? Wale-wale menapa? Udah kawis sampun tigang condretang lengganing godinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi melaking Jawata. Kathah para kawling nginjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo mongko sampun boten kirang kangging kula budi daya supados maluyaken praja sarana ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja panandhering katindaken gagar wigatan antuk karya. Mongso kula ing sampun kula tetepaken wancinipun nanggara kasih kula sare narite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbat nampi sasmitaning dewa bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten repot-repotipun ing raka Ndorowati. Mekaten Yayi. Ih Yayi, boten nampa kula arep-arep pisan dhakaturipun Yayi Kresna babar pisan boten. Namung sanget boten nginten wancinjing Yayi Prabu Ndorowati sampun mrapteng wonten Praja Mandura sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun matur waloka dhateng raka ing Mandura bilih. Sowanipun nedha nglanti dhateng raka ing Mandura supados sowan wonten negari Ngamarta. Kula kinarya saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu ingkang kunjuk dateng Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Sangat boten nginten bilih negari Ndorowati ke Taman Pegebluk ing Madal saliring Soto. Mila boten nama kula badhe ngetingalaken labatanipun Yayi Kresna babar wisan boten. Namung boten namung sepisan kaping kalih pendak-pendak para Pandhawa menika nampi peteng Yayi Prabu Kresna ing saged madhangaken. Pendak Pandhawa nanipun ribet, Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kalawau. Jagat sampun dados parseksen bilih kalih-kalih ngatunggal menika Ndorowati lan Ngamarta, tiganipun ngemor menika Mandura. Mila terus sanget panyuwunipun raka ing Mandura dinten sak mangke keparenga wonten suka lilane penggalih Paduka Yayi Prabu, keparenga suka pepadhang dhateng kawontenanipun kadang kula ing Ndorowati inggih menika Yayi Prabu Sri Bathara Kresna menika Yayi. Inggih Koko Prabu, namung semanten gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak, namung lebet kadang kula sekawan menika para Pandhawa menawi dipun keparengaken kula badhe tetarosan lan kadang para Pandhawa sanesipun lebet Werkudara Janaka miwah kembar menika langkung prayogi Yayi. Werkudara barek kakang apa ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Mesin yang siro Yayi wis midhanget apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Dimas munggo penemuning si Adi kepiye? Wah, nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung jegur segoro waton dadi sarana waliyaning Praja Ndorowati Werkudara ora bakal megah. Mengkono Dimas, yo Arjuna kula wonten paring dawuh penemuning si Adi kepiye? Nadyan paribasan kula kedah manjing tumangan badhe kula lampahi waton dados sarana waliyanipun Praja Ndorowati Koko Prabu. Dimas kembar matura marang pun kakang. Inggih, nadari ingkang rayi sawur jajar kadewan mlampah ing tebih kula mboten badhe silak waton dados sarana waliyanipun Praja Ndorowati Koko Prabu. Nadyan kula kadawan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyanipun Projing Ndorowati Koko Prabu. Koko Prabu midhangetaken kesaganipun para kadang sedayanipun jagat wasesaning Ubathara Wayaptara jagat handadosaken suka marwata sutra raos sing manahipun ing raka Ndorowati. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah tindakaken dening para Pandhawa supados saged damel pepadhang negari Ndorowati Koko Prabu Yayi. Malah-malah menapa
sasmitaning jauh tinggi sampun lo tampi negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing raka Ndorowati menapa ing kedah Pandhawa tindakaken boten sanes kejawi namung keparenga Paduka Prabu paringa ngampil wujuding pusaka negari Ngamarta inggih menika pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal kawadaling projing Ndorowati Yai Prabu Ngamarta sidhumadyaning Pasewan Agung nalika semanten sami midhangetaken panganggalipun nata ing Ndorowati tuhun aling dring wicaksana wasis tinampi nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma andadosaken legeng penggalipun nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa mila meger meger datan mubah datan musik yayah pratima kencana Pratima tegesi golek kencana mas nganti musuwara cahyaning nata ing Ngamarta nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyupi nangga wardu kantun ujar magenten wadu jar makaca nginanga durung abange durung manding dasaring pentala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mriku sebar ponamu apa to kang dadi darurane ora ana macan wong ora ngegajah medhun saka wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kajempel putranipun Kinasih Lurah Semar Badranaya nenggé Lurah Petruk Kantong Bolong Semawon Lurah Bagong ingkang wantun sampun teliti minggah datulaya miyak kang samya sumewa dadi umbyang para kawula kanca piyak ana daya minggir dalu dalan minggir minggir Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandika Maduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Pandhawa ingkang sowan mongko tanpa tinimbalan nganti dhateng kadhangipun inggih menika Panakawan Bagong Koko Prabu jagat maestu para wayah para jagat inggih kula ugi sampun ngawuringani bilih Petruk sowan mongko Petruk menika tanpa tinimbalan anggenipun sowan mbok menawi Petruk wonten pigatos Koko Prabu, piye? Panakawan sami sowan Petruk kalian Bagong sami ngabiyantara wonten negari Ngamarta. Lho la iya. Pun kakang ya wis wanuh. Ning nadan dikaya ngopo gandeng Petruk kuwi panakawaning para Pandhawa? Mbok menawa Petruk duwe panjaluk. Petruk duwe kepenginan sarta Petruk bakal darbiatur ing kunjuk ngersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Yayi. Awon sae lepat restu mulika timbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Mbok menawi Petruk mangke wonten atur ing badhe kakunjang ngersa Paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu katuran lenggah ingkang langkung prayogi. Kula diandangu dhateng sowanipun panakawan Petruk. Kula semanggahaken Paduka Yai Prabu Darma Aji. Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu panakawan panakawan Petruk nun amit pasang kaliman tabe tinebine ngladeni dumawahing tawang tuwang sinuwun menawi wonten lepating ngatur kula diagung pangaksami tansah pinawi kang kawidadan niring sambi kula sowan kula tebih saking rubeda kemareng kula ngaturaken sembah sumung keming mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata Prabu Darma Kusuma. Ya ya panakawan Petruk ndak tampa. Pangestuning sun tampanana panakawan kula pundi ing jimat. Dayanana ing ngasantur sanjinuwun. Paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula diweji. Ya ya panakawan Petruk prayogakno. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu panakawan nun amit pasang kaliman tabe tinebene ila duni dumawahing tawang tuwang sinuwan sinuwun nering sambi kala bekti kula kunjung ngersa paduka sanata Prabu Puntadewa negari Ngamarta iya iya panakawan ora kaya sak gedhagan iki ganep tata kramamu nun inggih ngapalke turut dalan iya pangestune ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan sinuwun
pengestu kula kulaturi nampani. Lho lho. Wis gongku walik kok ya wis ditampani wis ditampani wis rampung tekan semono. Oh ya, heeh. Kowe nek ora tak kode aja omong lho kowe ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Siap, siap. Petruk kantong bolong padha raja sak pratamu. Pengestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjung ngeten. Iya ya Petruk. Pengestu kok tampanono. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Ponakan Bagong padha raja sak pratamu. Pengestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Pengestu kok tampanono. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Ponakan Petruk padha raja sak pratamu. Ponokawan Petruk kantong bolong padha raja sak pratamu. Pengestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung ngeten. Yo, pengestu ku tampanono. Lho niki. Bagong padha raja sak pratamu. Ponokan Bagong padha raja sak pratamu. Pengestunipun Ndara Baladewa wilujeng nering sambikala bekti kula kunjung nggih sinuwun. Yo, kusik. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Perkawis napa? Aku tak takon karo kowe derajatmu ning Negara Ngamarta kuwi apa? Kula batur, ponokawan. Terus kowe nang kene iki sowan sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa, apa ana tata carane unggah-ungguhmu yen nang atase kuwi batur? Kowe sowan ratu kok ratune tok jak salaman iki anggape ratune iki wong tuamu napa piye? Hm? Mesine kudu laku dodhok kaya Petruk. Kowe tanpa laku dodhok Yai Prabu Darmakusuma tok jak salaman. Apa Yai Prabu Darmakusuma kuwi wong tuamu apa mbahmu apa ponakamu? Gong, aku ra wis omong to ning kratone nganggo tata krama. Kusik to. Saiki dijelaske perkarane. Iki sing nesu sapa? Sinuwun Prabu Mandura. Merga mbelani Sinuwun Prabu Darmakusuma merga aku ora nyembah, ora laku dodhok ning ngarepe ratu. Heeh. Nuwun sewu sinuwun Prabu Puntadewa, Ponawan Bagong kena ngapa? Sampeyan kula jak salaman gerah penggale. Ora Bagong, kuwi dadi rungokke. Wong sing dadi ratu wae do ora apa-apa kok. Ratu kono-kono do bingungi. Ngaten nggih sinuwun Baladewa. Iye. Niku nandhake nek sinuwun Prabu Darmakusuma niku ora lali karo sik nyoblos. Lho. Ora lali tegese piye kuwi? Biyen dheweke dadi ratu niku dipilih. Sing milih nggih kula Petruk adat saben ngaten. Wong iki napa dadi niku lali. Ha niki mboten kula jak salaman nggih mboten gerah penggalih, mboten lara ati. Niku ateges nalindra sing merakyat. Mboten kaya sampean. Sampean ora ana wong nyembah, ora ana wong ndodhok kowe. Kon ndodhok ora metu. Ambune Bagong ngapa to? Omong urung-urung kok wis tekan kono. Lagu aku mung jelaske kok, Tru. Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi ora beda-bedake antaraning piyayi karo kawula. Panjenengane sadar diri. Waduh. Ngono, panjenengane iso lenggah jampar ke prabon iki mergo saka suaramu, suaraku, suarane Semar lan kabeh rakyat kawula Negara Ngamarta. Mula dheweke ora beda-bedake. Wiseng ngapik ngono kuwi ora kok bareng dadi kok lali karo sing biyen dijaluki swara. Ha kuwi seluk lelengser ya gampang. Koko Prabu, piye? Sampun to. Panjenengan kalian Bagong menika kalah titis. Ha, ah, Kresnane ngerti kok. Lho lho. Kok njur Kresnane aku ki apamu anu? Sinuwun Kresna, maksudku ngoten kok. Ngerti kok kakangne kok. Oh, wis. Ora nganggo nalar. Jarang gunakan sopo? Petruk. Wong aku ora ngopo-ngopo kok ora gunalar. Mung tak liwati ndak kena duka e. Barayu gakno Bagong. Nggih. So nek kula sowan teng Mandura nek kula mboten nyembah ampun lara ati lho. Ora, aku malah entuk iso sinau karo sing tok ucape mau. Ya pancen bener kabeh mau pancen kudu ngono Bagong. Nah. Ngono arep wong kaya ngene ning iso nyadarke wong.
Yo, ya aku jaluk ngapura. Mboten napa-napa tiba-tiba-tiba. Semleh nek ngendikan iku nganggo dipikir aja waton ngendikan. Yo, nggih. Prayogakno. Pun prayoga wadan. Ya aku ping baleni kok lah nggih kula yo ngertos. Ya, Truk. Wonten dawuh, Ndara. Prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih, sampun sekeca, Den. Ponokawan Petruk Raharjo Saprabtamu. Pangestripun Ndara Janaka wilujeng berarti kula nggih, Den. Ponokawan Bagong Padharjo Saprabtamu. Ndara Janaka ni. Iya. Wah, jan pun dangu mboten teng karang kajempel. Iya, Bagong. Nggih, ayo ora kesaur utange nek sampean mboten teko. Iya ya, Bagong, sesuk tak perloke. Ngarak ngoten mumpun lali kare sing momong. Iya. Ponokan Petruk Padharjo, ponokan Bagong Padharjo. Petruk Bagong padha slamet. Wilujeng bektine kula katur ndarana kula sedewa. Wilujeng dan bekti kula kunjung ndarana kula sedewa. Iya ya, Petruk ndak tampa pangestu ku tampan ana. Iya ya, Petruk ndak tampa pangestu ku tampan ana. Petruk dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan para diake matura marang panjenengan ingsun ponokawan. Apa saka karepmu dhewe apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sampun para matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Keparang kula ngaturaken tebah Siti Sekul binun teling ron kula pamur ento ambo bilih wonten tempat kula anggen kula munjuk atur rasa paduka sanata. Kula ngrumaosi bilih kula menika namung batur, kula menika namung tiyang ngandhapan, kula menika namung wong asor, kula menika namung piyak kawula alit. Mila menawi wonten dunadung kaping ngatur kula diagung pangaksami. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Walah malem menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gene ponokawan. Ana apa dening bapakmu Semar? Nuwun sewu. Sawetawis kula tak nirokke napa sing dingendhikake Bapak Semar. Sampun ngantos kula mangke dipun dakwa nenggoni tembung undak ing pawarto sudaning titipan. Undak ing pawarto sudaning titipan kuwi kepiye? Undak ing pawarto menika sampun wantah jaman sak mangke upamane lor desa ngenten wonten ula gedene sak jempol, mengko tekan tengah desa ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengko tekan kidul desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kasunyatan kan kabar menika sampun boten jumbuh jaman sakmene menika sampun wantah. Iya. Lajeng sudaning titipan. Oh, menika malah sampun dados adat budaya. Tegese piye? Seka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor namung tetes menika sampun adat budaya kula lan panjenengan. Iya nanging wong amarta ora kaya ngono. Oh, nggih, Ning. Nyuwun pangapunten. Bapakmu ya gene. Bapak niku pun nonton sesasi niku kaya wong lara ning jane waras. Kaya wong bingung pikire ning jane bapak niku mboten gagas napa-napa. Mung delek-delek enten lincak. Pendak-pendak disuguhi napa-napa karo simbok mboten nate didahar, unjukan ora nate diunjuk. Ah, kawontenan sing kaya ngoten niku ndadekake bingung rasaning Petruk. Kali gareng kali Bagong mula terus kula sowan ngersani bapak. Pak eneng ngopo to Pak jane? Nek bapak ki menggalih anak-anak, anak-anakmu kurang piye? Bapak ki wis sepuh. Nek bapak kuwi kula wentah aku gareng karo Bagong, aku isih bocah gareng isih bocah, Bagong isih bocah kuwi tante dadi tanggung jawab wong tuwa. Ning yen anak-anak wis mentas kabeh kaya ngene iki duwe tanggung jawab kula wentah karo wong tuwa. Mula nek bapak duwe penjaluk apa-apa matura karo utawa bapak ngendika karo anak-anak. Aja mung mendel wae kaya ngoten iku mengke ndak dadi bingung atine bocah-bocah. Bareng kula matur kaya ngoten tuh bapak krekel-krekel kersa ajeng ngendika.
bapakmu ngendika apa pono kawan? Bapak ngendika ngeten iki nuwun sewu lho, kula tak nirokke suarane bapak utawa ngendikane bapak. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Nolo gareng Petruk Bagong janjane aku ki ora gagas karo kowe. Kowe uripmu mulya ya syukur, kowe pambudidayamu dhewe. Dene uripmu sing kurang kepenak kuwi janjane mergo rasa kersetmu sing saben dina tok tandur ana ing atimu. Kuwi ora tak pikir mergo kowe wis gedhe, kowe iso nggula wentah rasa, kowe iso numangkarake pikirmu nggone ngadepi marang urip kuwi ora tak gagas. Ning bapakmu kuwi duwe kewajiban. Biyen aku mau didadekke dewa, trimo didadekke titah mergo aku kuwi wong sing mendem katentreman, wong sing mendem karukunan. Mula aku terus didapuk dadi pamomong para satriya-satriya sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu, sing dadi utusane ngadil ya kuwi mbrasto angkara murka ning jagat supaya jagat iki kebak katentreman kaya ta para Pandhawa. Ning gagasen terus niki suarane bapak lho. Iya ya Petruk iya. Gagasen. Aku melu para Pandhawa wis mataun-taun, mbok menawi 10-an taun, biyen jaman Ngamarta madeg sepisan kuwi negara ingkang ngadil makmur warata tias bagya mulya, negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lajinawi gemah ripah karta tata Turaharja, kuwi negara Ngamarta. Ning saiki kok ora kaya sing tak rasake jaman semono. Coba to gagasen. Ngamarta saya suwe saya ringkih, Ngamarta saya suwe saya ilang yonine, ilang cahyane mergo apa? Tontonen para kawula ngendi-endi papan padha bentak sirah, padha regejegan, padha rebut bener, padha sikut-sikutan gedene padha adu atau sing balung leting kulit ming perkara bab sing sepele. Luwe-luwe akeh saiki sing mentolo karo kanca ruwange, mentolo karo sedulure, mung perkara gegayuhan sing bakal ginayuh. Lho. Kanan kaya ngene iki nek tak rasa nek suwe-suwe kawula ora bali. Padha percaya marang para Pandhawa, negara Ngamarta kuwi kena tak upamake mung kari sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, ora semene mesti remuk bubuk dadi rempon. Mula aku pengin duwe gegayuhan supaya Ngamarta kuwi tetep dadi negara ingkang hanjayeng bawana kuncara kaloka jayaning rat. Yen perlu iso dadi pengayoming para negara-negara liyane negara Ngamarta, kabeh padha urip tentrem majinamatan daya dirayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah carane pripun, Pak? Terus bapak ngendika carane aku pengen bangun kayangan. Lah kula kaget. Bapak niku wong sekeng, bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong mlarat ora bangun kayangan iki, bapak niku gablek napa nuwun sewu lho niki. Kasrane bapak niku duwe napa? Wong upama bapak niku nek kena kula aturke ciri gateke bapak, kula niku nganti bingung gagas wong tua kaya bapak. Kula duwe mbako ya dirusuhi, duwe rokok ya dirusuhi. Kok ajeng bangun kayangan? Lah, kula lagi mikir bapak arep bangun kayangan iku bapak wis ngendika, Truk? Kowe aja kaget, aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong embane kaya kayangan saka emas muti ora jamrut dari geni kuwi ora. Ning sing tak bangun ki moraling para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya ning kayangan. Kayangan ki kebak kanikmatan, kebak katentreman, ora ana rasa memungsuhan, anane mung sayuk rukun tunggal cipta rasa lan karsane. Mulaku pengen mujudake kawula Ngamarta uripe pindane ana ing kayangan. Mboten niku. Ya kok kawula ingkang tentrem, kawula sing rukun, kawula sing gemah ripah loh jinawi, sartane kawula sing demen marang katentreman lan karukunan tunggal cipta rasa lan karsane. Lah terus pripun, Pak? Ning syarate ngene. Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta
para Pandhawa Turana rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Sebabe napa kok dadak para Pandhawa? Pandhawa kuwi dadi songsong pangayomaning para kawula, Tru. Kawula iki janjane ora butuh diwenehi dhuwit, ora butuh dibiyuki brana picis. Ning kawula iki butuh dicaketi karo para pengarepe. Kawula butuh dicejaki rasane karo para pengarepe supaya gumregah gumregut rasane para kawula bangun negara, bangun bangsa ngamarta sakwutuhe supaya gemah ripah loh jinawi. Mula para Pandhawa tak kanthi nyaketi gumregahing para kawula nggone bangun praja supaya ngamarta tetep dadi pepunjering negara-negara ing kenengenake marang katentreman lan karukunan. Mekaten menggah menapa ing sampun dados satur kula katur kersa paduka Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Mila sowan kula wonten kersa paduka Sinuhun Prabu Darma Kusuma menika nedya mboyong dhateng Sanata Prabu Darma Kusuma rawuh wonten ing Karang Kadempel ngrancakaken wangunanipun Bapak Semar anggenipun badhe mbangun kayangan wonten negari Ngamarta. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beres sih. Rampung gong. Terus piye? Do gelem tedak neng Karang Kadempel? Urung ono jawaban. Neng proposal masuk toh? Masuk. Ya wes santai wae mengkari nunggu kok. Petro dalem. Kowe ngerti dhewe. Nggih, ngertos pripun. Yen to Pandhawa kuwi ora ming ingsun pribadi. Nanging Werkudara Doro Janaka kembar klebu Pandhawa. Mula tak jaluk kanthi banget aku tak nanti adi-adiku Pandhawa liyane. Oh nggih, mereka prayogi. Menawi namung panjenengan menika tegesipun keputusanipun Sinuhun Prabu Ngarmarta menika mboten dipun sengkuyung dening para kadang menika tegesipun mboten sah. Mula senipun nyuwun iga pratikelipun para kadang sedayanipun. Werkudara apa? Piye munggo nemu membabakan nature Petro. Wah, ayo mangkat. Kekayuane Semar kuwi luhur, Petro. Nun, kondo bapakmu yen pancen gone bangun kayangan butuh ragat. Aja ragat saka Karang Kadempel. Ning ragat saka Jodipati Bondo, Jodipati entekno aku ora bakal owel. Matur sembah nuwun ponakawan. Matura bapakmu yen Jodipati ragate isih kurang, ragat Madukara dintekke ya ora apa-apa. Sembah nuwun. Ponakan Petruk yen perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Wanto dadi kebutuhane bapakmu Semar. Eh, jan masuk, Gong. Wah, wis. Tentrem iki. Iki aku bendahara lho, Truk. Lho. Wong bareng ana ragate kok bendahara. Wis pokoke aku dal domongke Semar. Ya. Nek tekan Karang Kadempel Semar ketua. Kowe sekretaris. Oh ya. Gareng kae humas kon wirawiri men modar. Wis awake cilik kon wirawiri wis men. Iya. Lah terus kowe aku bendahara bagian ngedumdit. Waduh. Mergane anak Semar iki sing jujur dhewe mung aku. Kowe kuwi kandhane kok wis ngono wae ya engko anu susunan panitiane to. Petro nun nanging ewuh kaya rasaku. Lho, sebabe Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara kembar sampun sarujuk kok panjenengan tasih paring pangandikan ewuh kaya penggalih panjenengan menika menggalih menapa? Mergo kowe ngerti yo. Yen Koko Prabu Sri Bathara Kresna rawuh uga mbutuhake pustaka jamus yang jimat kelima sada. Lho. Niki? Iya, Petro. Kagem menapa? Dorowati ke Taman Pegebluk. Bisane Waluya Nirmala Temajati yen to tinumbalan pustaka jamus yang jimat kelima sada. Mula sadurunge kowe sowan
kepingin boyong pustaka jamus kelima sada. Koko Prabu Ndarawati wis mbutuhake pustaka jamus kelima sada. Mengkono Petruk. Dadi wuh kaya pangrasane ingsun panakawan. Wek Gong. Kalah dhisik awake dhewe. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ra wuh. Pengen nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Lho, kuwi gatine dinggo tumbal negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Wis iki kowe karo aku bali nglentung. Sik, Tru. Aja ngono. Iki perlu dibahas. Lha arep bahas piye wong awake dhewe kalah dhisik. Sik kok. Nuwun sewu sinuwun. Diagung Pangaksami paripaksa kula minangka badal wakil ing Petro. Iya pono kawan Bagong kepiye? Nuwun sewu lho niki kula mboten ajeng nglincipi carang papak nika babar pisan mboten ajeng adu-adu, mboten ajeng ngedhum mriku kalih ngedhum mriki ning secara fakta kula mengaturkan. Iya. Piye pono kawan? Sinuwun Prabu Ndarawati menika Ratu Ndarawati. Iya. Mongko jejuluke Prabu Sri Bathara. Tegese nek ratu nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara kuwi ateges piyambakipun menika nadyan ketoke menungsa ning jane ketitisan dewa. Nggih to? Iya. Mula pun kondang nek sinuwun Ndarawati niku titis Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Mongko jagat niku sing jejuluk Sri Bathara niku mung loro. Siji Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya niku Sri Bathara Rama Wijaya niku ya titis Wisnu ning saniki pun wafat. Udah. Pun mboten wonten lah nitis teng sinuwun Prabu Ndarawati. Saniki ngaten. Sing jeneng Pegebluk niku pacobaning Gusti sing tumanduk dan titahipun sing titah wau mboten nate nindakake dawuhing Gusti niku mesti bakal entuk bebedu kaya dene Pegebluk. Mula Pegebluk niku bakal tumiba teng negara-negara sing kawulane padha nungsang puyang ora tau nindakake dawuhing Gusti ratune Ratu Angkara Murka niku mesti ke Taman Pegebluk. Ning saniki kula aturi menggale den digelar digulung aja waton percaya karo wong. Ngestina niku sing dadi ratu sinten? Prabu Duryudana niku ratu jahat. Ratu Angkara Murka mboten ke Taman Pegebluk aman-aman saja. Terus Wirata sing dadi ratu ratu lumrah niku ya ora ke Taman Pegebluk. Terus Kumbina sing dadi ratu ratu lumrah niku ya ora ke Taman Pegebluk. Saniki kok Ndarawati negara sing ketunggon dewa sing nitis teng nalendrane kok ke Taman Pegebluk niku nek cara kula napa mboten prayogi dicek dulu. Cek blang tak nyone. Kaidan ora. Maksude diteliti sik, ngono lho. Diteliti, dititip periksa. Apa pancen kepara nyata ta Ndarawati ke Taman Pegebluk? Nek mboten, lho sapa sing kapitunan, ya Tru? Heeh. Pustaka Jamus Limasada niku mboten kok pusakaning para Pandhawa. Nek niku panggesanganipun kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti pustaka Jamus Limasada uwas saka tanganing para Pandhawa, mongko ming dinggo tumbal. Nggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Niku ora bakal bali meneh teng tangane para Pandhawa. Ning nek tenggene Semar mboten pisah kalian para Pandhawa. Pun saniki mampenggalih. Percaya Kresna napa percaya Bagong? Nek percaya Kresna mang paringke Ratu Ndarawati, nek pusaka sampeyan ilang ampun pun sambat pono kawan. Nek diparingke Bagong nggih cukup matur nuwun kemawon. Kok ora nyimpul lho, Gong. Wis cerewet menengo lho. Angel e wong omongan ki padake. Ngoten, pun, saniki milih satu di antara dua. Waduh.
Iya. Nang Jakarta ae. Ayo, iya. Kudu iso bahasa Indonesia. Satu di antara dua. Paring kesinuwun Darawati, kula kali Petruk Bali, ning Semar yakin mboten ajeng gelem ngomong para Pandhawa. Sampeyan kilangan Semar, kilangan pustaka Jamus Lima Sarta, napa Pandhawa mboten kacuk? Sapa sing gawe wedang? Angga loro, nek sampeyan maringke pustaka Jamus Lima Sarta tenggene Bagong ora pisah karo para Pandhawa, ora dinggo tumbal, mergo Pandhawa melu rawuh teng Karang Kadempel. Tegese pusaka tesih slamet, pusaka tesih aman. Tur sampeyan isih iso dimong karo Semar Badranaya. Aning kelangan Ratu Ndrawati. Mengko aku sing dadi ratu. Nemeng kaya Kresna wae iso. Weh, iki langsung ngono mangadilen weh. Adi adang. Kuwi kuwi adi adang ora. Ngoten mawon pun niki sakniki dibahas kali Petro. Kula menyelani to kok mang penggalih Den. Mang penggalih ya Tru. Ha iya. Masa negara ketenggan Bathara Wisnu Dewa tukang nentremke jagat kok ketaman pegeblok niku nek mboten dititip priksa nyemelangi lho Den. Saniki mergane akeh ketoke kanca ning jane dadi mungsuh, ketoke sedulur ning jane tegel nglarani karo kancane dhewe. Mula kudu ngati-ati mergo sewan sandangan Kresna iki teng pundi-pundi saniki pirang-pirang. Kudu ngati-ati Ndara. Sri Baladewa Narpati Tuinares Tuinares Swara Kresna kalangkung tresnani ro tresnani ro marang jaban non cinawi Panus manik jajalan sekertaning bawana iblis dan hati Petro. Petro kanong bolo. Ponokan Petro. Waduh. Gonge. Kis dadi masalah kowe iki. Nganti ning sing duka kaya ngene iki mergo swaramu mau. Wangsuli ra apa-apa. Ha iki ratu we. Alah ora masalah we panganane segoe kok. Ha iya. Wis. Sing beda rame sandangane dhek ratu awak dhewe kere. Ning di mata Tuhan semua itu sama, Truk. Ayo. Ayo bener. Wangsulan ora masalah. Nek dadi geger dadepi. Ala dene wis kebacut tekan kene kok minggrang-minggring. Adimu kae guneman apa? Adimu kae guneman apa? Kok menengo sik to. Alah kowe iki jiri kok. Nuwun sewu, kelepatanipun Bagong kula sing nyuwunaken pangapunten. Mesine kowe rasa dadak kok karo Bagong. Petruk, kowe nyula wetho rembuke Yai Prabu Ndrawati. Kowe negati rembuke Yai Prabu Ndrawati. Lho, rembuk sing pundi? Kula mboten ajeng niat negati rembake Sinuwun Prabu Ndrawati. Yai Prabu Kresna tekan kene iki bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Piyang Jiwat Lima Sada. Wigatine bakal kene ora tumbal wadaling Rojeng Ndrawati supaya waluya ning Palata Majati dadi tumah mulya. Lah kok adimu Bagong langap-langap pucape ndrewili gurmane kaya grojokan. Kaya ora ngerti tata krama. Kaya ora ngerti unggah-ungguh Bagong kuwi diwulang karo gerangane Semar apa ora? Mantul ora kok. Wangsulana kowe iki ngapa ta kowe iki? Ayo ta, gek wis wangsulana. Ala dene aku ki adimu aku ora tak belani, Truk. Ndek napa nang nggon aku nek njaluk utangan nyermimi. Saiki aku dunaunake kowe blas ora belani karo aku ki piye? Nuwun sewu, lumute Bagong nggih pundi? Bagong ngarani ya Prabu Kresna ki panjalmaning mungsuh. Bagong dakwa ya Yai Prabu Ndrawati ki panjalmaning mungsuh. Cetok banget dene matur mangke Prabu Puntadewa. Ayo. Saiki aku kongkon karo kowe Bali. Bali pripun? Bali yo kandha karo bapakmu. Bali yo bapakmu aja kon bangun kayangan. Bapakmu ora san duwe kekayaan bangun kayangan. Mangkirin to, bapak niku ora nyenggol sampean lho. Bapak niku ora nyenggol Sinuwun Prabu Ndrawati, kula sowan wonten wiki niku men diutus dening bapak supaya mboyong para Pandhawa lima cacahe.
supaya mundi pustaka Jamus Lima Sada gone bapak kepengin dandani moraling para kawula sak negara Kamarta supaya Bali urip rukun tentrem majinamatan tunggal-tunggalan siji-sijine. Mboten duwe niat napa-napa. Lah kok Bagong drangap-drangap ucapan nang ngarepe Kyai Prabu Untuk Dewa. Bagong duwe penemu napa penemune Bagong kleru. Coba kira tak takon. Bagong duwe penemu apa penemune Sun? Bagong niku kleru. Sun Prabu Kresna menika titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu mestine lho. Nek upama dewa ndawake pegebluk niku teng negara sing ratune Angkara Murka kawulane ra tau manembah niku mesti ketemuan pegebluk. Merga pegebluk niku pacobaning sing gawe urip tumrap titahe. Napa sing dikandhake Bagong niku ketemu nalar klebu ngakal. Ngoten. Dadi ampun mang klerokke ampun mang luput-luputke. Bagong niku malah ngelingke dateng Sinem Prabu Puntadewa aja nganti kesurudaran sing kleru. Ya to, Gong. Ha iya. Padake ora oh ratu nek mung lulusan SD. Aja kebangetan Gong nek dadi geger-geger ya geger. Aku nek ngene iki wis ora awet-awet di sapa-sapa, Tru. Piye, wangsulane, Tru? Iya, tak wangsulane, tak belani le. Ha ngono, mangkat wong loro kok dhewe-dhewe. Mangkat wong loro ki ya mukti wong loro, rekoso ya wong loro. Lah iya, lah iya. Wose kowe bali ora? Nun wase ke Bali ora? Bali teng pundi? Bali ning omahe bapakmu Semar. Kondo karo bapakmu Semar. Bapakmu ki wong sekeng wong ora duwe, bapakmu ki wong marat. Bapakmu ki meng batur. Bapakmu ki meng ponokan karo bangun kayangan iki bapakmu ki gablek apa? Ora ngilo karo cenglek. Ora ngilo karo kanane. Bapakmu ki wong kere karo bangun kayangan iki gablek apa kok tak takon. Kowe iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah iki. Ngono. Wes tak boto iki mau e. Nek sampean ngonek-onekke Petruk, Petruk wong lanat, Petruk wong ora duwe ora masalah. Ora masalah tak akoni, pancen Petruk niku ngakoni apa anane kula urip tenangan. Ana teng jagat niku lho tak akoni, nek pancen kula ora duwe, tak akoni niku ora duwe. Kula dina kula DC wong ora duwe wong lanat, tak akoni kula ora apa-apa. Ning aja ngembet bapak. Aja ngembet bapak. Dan aja nganti sampean ngunekke bapak wong sekeng wong ora duwe aja nganti sampean ngunekke bapak niku wong melarat. Sampean iso ngunekke bapak wong melarat niku sampean nyawang saka ngendi? Saka ngendi? Kok ngendi wae, Bol? Sabar kok, men aku ya panas e bapakku tak tresnani e. Saben seminggu bisa tak tukokke mbako e dunekke wong sekeng wong ora duwe. Wong ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi, Tru. Lah iya. Bareng wis dadi ratu nekke kawulane wong kene, wong gedhi bal, wong ora duwe. Oh, alah kowe iki mbok kelingan to, Mas. Jaman arep magang dadi ratu mbiyen munduk-munduk nang omahku. Gong kowe nek nyoblos aku kene tak aspal, kene iki tak naik cakruk. Nyatane saiki ndi ya, telek, Bos. Ayo, ayo ora ana nyatane. Bareng wis dadi karo wong kere kene kok le sia-sia kebangetan mbok yo gagas kowe mbiyen uripe nek ndi, ha? Mulemu nek ndi? Sabar. Sabar apa? Kok malah nangis ngopo? Lara-lara atiku terus. Apa dunek-uneke atiku lara-lara sumpah. Oleh kebangetan kok kono ana Nayaka Praja kok kelakuane aten-atene kaya ngono. Kowe ngunake bapak kere iki kok salah saka ngendi? Kowe mbiyen urip nang ndi? Jaman nom-nomane jenengamu kok krasana to. Kowe urip nang Widara Kandang kowe anak Demang. Kowe iki mung mikul garu, kowe nggawa luku nggo nyambut gawe nang sawah. Neng bareng saiki kowe dadi ratu kok lali karo asalmu lho bukane. Biyen utama upama kowe ketemu karo kangsa modar biyen-biyen kowe bal. Ayo. Kowe ngerti apa? Ngerti. Lah kok napa kowe? Kangsa adu jangkrik. Jago. Oh, jago. Kalingan aku.
mangkel mbok pian tak dudukke iki lho anake Basudewa sing wonge bule. Modho artine aku wis dres. Ora ngleleng ngene iki wis wis dikijing. Gus. Wis dikijing, wis dikijing ora. Ora rake ati sembecengan. Sampeyan nyawang bapakne saka pundi? Aku tak takon. Kok iso ngunake bapak wong kere gedibal 17 wong lan nyolok mripat. Mbok nek omong ki sing penak. Betro, ora bosok karo Baladewa. Basanana sampeyan ora tata krama karo wong tuwa kula, nggo ngopo kula bosok karo sampeyan? Hah? Sampeyan iki ngono le dadi wong Jawa, Mas. Nek pengen basa, basanana. Nek mau dijiwit, aja sok jiwit. Nek mau ditabok, aja sok nabok. Niku salokane wong Jawa. Wong sampeyan wis ora blas ora ngregani lo bapak kok Petro lo bakongan basa karo sampeyan iki sing tak basani apamu. Lara-lara. Mumet jiraku. Mergo bapak diece. Aku rong padang e. Oh. Mbok omong ket mau ora. Ditinggal aku karo kanca-kancake. Kok mangan aku terus ra digugah. Digugah-gugah dijak munggah panggung. Lara wetengku terus. Yo diampun, amin. Asem tenan kok. Etoke sak bis ngono yo do gojek. Barang tentang panganan kok do mentol. Asalai wong kancane mangkat kowe ya potong. Dumen ning Jakarta terus mlebu salon potong. Tak kira-kira potongane apik mbok malah butak-butak. Sampeyan biyen nek ora kelingan sampeyan niku dadi putrane Ndara Basudewa niku kula wis ora bakal ngomong karo sampeyan. Sampeyan ora krasa nampa pangudange Petruk, ora krasa sampeyan anu tautate dibong karo Petruk, ora ketemu sedhela lho. Ning sampeyan wangune ora ngerti marang napa sing kula tindake karo sampeyan. Ora ngerti karo sing ditindake karo Bapak Semar. Sampeyan nyawang Semar kene niku ora tata lahir to, Den. Batin bapak niku Sang Hyang sapa, Gong? Anu, sapa? Sapa kuwi kakane Bathara Guru kuwi? Ayo sapa kelingan? Ana ngerti aku sapa? Sang Hyang Ismanto. Ismaya, Andeng Ismaya. Kuwi kakange Bathara Guru tak omongi. Kuwi kakange Bathara Guru dewaning dewa Bathara Guru kae kalah moncer karo bapak. Bapak iki nek gelem dadi dewa jejuluke apa isike Sang Hyang Bathara Dosen. Kok dosen? Sak ndure guru ki rak dosen to. Heeh. Ah togo kae nek gelem dadi dewa Sang Hyang Rektor. Oh. Togo kae tuwa dhewe. Wah iya. Kowe karo aku Pak Bon. Heeh. Ora masalah. Heeh. Ana kae iki dewa Mas sepeleke. Sampeyan iku nek piknik saben minggu paling pol ning Taman Mini to. Nek Petruk nek piknik teng Kayangan. Nek adus sawur widodari widodari. Kula niku nek nyelok Bathara Guru niku Om. Aku Om. Lah kae adine Semar e. Ha iya. Mula Om. Bocah niki ngejak napa? Sampeyan ngejak pripun? Kowe bali yo ngalah. Nek dikon ngalah Petruk ora gelem. Ora gelem ngalah karo Baladewa. Taunono Windanono kula mboten ajeng ngalah karo sampeyan. Lho, yen ngono wani karo Baladewa. Kula mboten marahi lho, Den. Kula mboten marahi. Kawula kaya kula niku janjane mimbang miturut karo dawing panjenengan. Ning gandeng kula didak cacing menika kepidak menungsa ngolet nika ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Petruk nika menungsa kedunungan rasa. Nek kula didak karo sampeyan kula niku ya iso males. Mula aja sok demen ngidak karo kahanane wong liya. Dadi nek sampeyan wis sikara karo bapak, kula ora nrimake. Lho, yen ngono wani karo Baladewa. Lho, kose. Perkara wani kula mboten ajeng wani nek ditantang Petruk sak jroning urip niku ora tau mambu penantang. Nek kula ditantang kula wani. Lho. Wani karo Baladewa. Wani ya kok. Wani. Wis modar ya men.
sing anu optimis. Optimis piye kono duwe nenggala e. Duwe alugara e. Nek duwe tutuk alu, aja nenggala modar piye. Wis pokoke nganu mbelani bapak diantepi. Yen pancen wani karo Baladewa saiki tak dadi sembara. Sembara napa? Sapa sing cilik gedine iso ngurung kadadeaning Baladewa nang boyong pustaka jamu sing silat kloso to. Napa niku? Dong ora kok kecepetan. Kaya alon-alon bae Mas wektune isih semengi kok. Susu-susu iki selak ngopo? Sapa sing cilik gedine sungguh kan dedaning Baladewa. Wenang boyong pustaka jamus miyang jiwa lima soto. Nuwun sewu, sampean sing nantang lho. Ya, metu jaba Mas dikira Petro Wedi. Metu jaba. Wah, ora minggat kreten negara. Jeblok metu ketemu marang kowe. Anu semane jajaran Petro, ojo mlayu saka Baladewa. Petruk wis metu lah kok Bagong malah begogok neng kene. Niki ngenten sinuwun. Petruk wis entuk mungsa Prabu Baladewa. Aku lho kene nyambut gawe napa? Tegese piye? Terus kula nganggur, Petruk perang kula nganggur. Wah, isen ditonton kawula negara Ngamarta. Terus karepmu Petruk kakang kula. Baladewa kakange Kresna. Kakang musuh kakang, adi musuh adi. Wah, caedan. Mbek batur kok nantang ratu. Poko Prabu, wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong kowe nantang aku kok. Nek wani. Apa dikira aku wedi karo kowe piye? Ayo nek pancen kowe wani karo aku. Aku ora mbibiti perkara lho, sing mbibiti kowe. Aku suthek yen to pasuran karo ponakawan ning gandeng suaramu sajake wis nyangklak sak nduring tenggak. Kowe wis nyias karo Ratu Ndarawati. Kowe ngejak piye tak turuti. Gayeng iki. Tenane, lho. Apa dikira aku wedi karo kowe? Weh lah. Nek ngono ayo ngendi papane wong neter kadek gayan. Neng apa kowe ora iman karo nyawamu? Iman nggo ngopo? Urip bendina mung ditogah tagih wong kok. Modare wis esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Lah wong kowe ya kebangeten cidhuke kok kredit lho. Ora ndedet to. Rumangsamu. Wis men modar mbok men. Ayo ngejak piye kowe? Kowe pusakamu apa coba aku? Aku tak takon. Pusakamu apa? Lho, pusaka kula mung siji, apa? Kewanen. Kewanen kuwi ora bisa dadi. Takran kuwi iso menang mungsuh aku nek ming paitan wanita. Yen pancen arep perang kuwi kudu duwe daya. Kumandel ya kuwi kumandel lahir lan batin. Aku gawa senjata cakra. Kowe tak cakra pisan modar. War ngetoke apa? Ngetoke apa ya aku ya? Kira-kira sing ngedape-dape ngetoke apa ya? Are ngetoke apa? Pusakamu pusaka apa? Ngetoke apa? Kowe tak pateni. Wah, tubruk tak ilang-ilang lak untir gulumu modar. Lho, aku ora iso mati. Lho. Sekringe anyar, ora. Lah kok ora iso mati? Mergane aku nggawa ya kuwi Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Oh, iya. Iya. Sekar Cangkok Wijaya Mulya kuwi dienggo nguripe wong mati sing durung winanci. Mula aku mati urung tekan wektune, aku mundi Sekar Cangkok Wijaya Mulya urip meneh. Aku ora iso mati.
Nah, terus aku mau penerus Joto Cokro mati. Terus tak urip teh. Lho ora. Wah, kok ora? Lah wong kowe musuhku kan nguripke. Ah ya wis ra sida. Lah ra apa to wong ora sida, ora urung, ora wani kok. Ono kawan Bagong aja guyon ning kedaton. Petruk Tututono kadangmu penggaen aja nganti wani karo Koko Prabu Mandura. Nggih, ngetokaken dawuh. Nyun ngapunten nggih sinuwun. Kula wau damel geger teng kedaton negari Ngamarta ora dadi ngopo para kawan nun nggih. Matur sembah nuwun kepareng kula nyuwun pamit madal pasiran sinuwun kula tak ngoyak Petruk. Tak elekne Petruk ndak kriwikan dar digrojokan geguyon dadi tangisan. Iya, para kawan nggih. Matur suwun. Iya ya sing ati-ati. Nyuwun pamit ide palira. Iya ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sembah sewu. Nuwun nyuwun pamit madal pasinaon, pasilan. Pasilan nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Kresna dipun sekecaken nyuwun pangapunten nggih. Iya ya ponongan Bagong ora apa-apa. Kula nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Dara werku dara dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Dara Janaka kula nyuwun pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Durung terus kula pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati ponongan Bagong nuni nggih. Sampun pareng nyuwun pamit kula tak mrepeki kalih Petruk Kancong Bolong. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lah nggih. Mergo Petruk niku pancen wong dugal tenan. Nek mboten delekke, wah wow, iso geger tenan. Ha Prabu Baladewa kok diwanehi ro Petruk. Piyayi diwanehi ro kere. Ha ta? Iya. Nyuwun pamit. Iya ya sing. Madal pasiran. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Kresna nyuwun pamit. Iya ya, sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih, kula nggih ngati-ati kok. Iya ya. Ndara werku Ndara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati. Ndara Nekula Sedewa nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nun nggih matur sembah nyuwun pamit. Iya ya. Pun nggih. Iya ya. Sampe to ki jan wis bocah kok ya kuwanen to ya mbok ya mau ki dibengkak aja nganti dadi regejegan. Sing jeneng geger iki iso dirembuk sarana bedamen. Nggih to? Iya. Aku malah wani karo Prabu Baladewa kok ora kriwikan dar digrojokan. Ha iya ta? Iya. Nggih ta sinuwun? Iya. Nek mboten kula sing ngendhake mboten rampung-rampung. Parang kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Wah, jan kula melu deg-degan nek nganti Petruk di gelandang nenggala Petruk mati bapak preso. Wah Petruk mati mergo Baladewa rak padha karo niki sing deregejekan wong-wong sing cilik-cilikan sing gedhe dadi do melu-melu to. Ha ta? Iya. Pun nggih nyen mamun nggih. Iya iya iya. Pun nggih sinuwun. Iya iya. Sing ati-ati. Pun nggih Den. Yo. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Jan aku ndak habis pikir. Tak pikir-pikir enggak habis-habis. Aku Petruk kok wani Sun Prabu Baladewa iki sing digo menang apa wis coba. Ha iya ta? Iya. Jengkelake temenanan Petruk iki jan. Mau wis tak weling lho saka matra nek ana apa-apa aja wani, ya. Heeh. Nek nganti wani engko ndak kriwikan dadi grojeng aja Tru. Heeh. Aku tekan kene kok wani ro Baladewa, ya. Iya. Jan wis nganti tratapan lho kula. Iya. Kon ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Nun nggih nyuwun pamit ora kok sik kowe iki ngopo to? Pamit kok bola-bali bola-bali. Wis tekan kono bali meneh, wis tekan kono bali meneh. Ha kok ora tanggap to iki? Kok ora de ngulungi pira to pira? Piyai-piyai kok ora ngerti sasmita. Oh, kowe njaluk sangu to. Kowe njaluk sangu to. Wis ket mau. Ratu Lenggasine wong kowe ora nggawa dhuwit Bagong. Waduh.
Sidik-sidik orang. Orang gua jan wis pait. Amin glelenge. Cak. Lima tuwe tong dong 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 dong. Macam apa itu? Sampean aku ra duwe. Ah, ya tunggalane iki. Meng paitan rek. Rek dengkulmu mlocot kuwi rek. Ora kuwi padake apa ora? Ora duwe. Waduh, urung ditembungi. Wis muni ra duwe. Den sesuk nek ning Karang Kadempel Bagong aja ngisi-ngisini. Oh, nggih. Ing ngoten mawon nggih. Iya. Ning dilunaske. Iya, tak lunaske. Nggih, nyuwun pamit. Bareng. Kae iki ngopo? Kok mewah nyong ngono tok. Duh, tenan ora. Apa? Dompet kula tiba e. Dompetmu tiba. Heeh, ya cah cukup. Padha kecah tipis. Tiba nendi? Halim begogok ngamen teng mriki kok. Kula nang njaba ora tengok nang ndi teko langsung masuk mriki. Begogok teng mriku tiba ya nang kene. Lho, isine apa? Warna-warna, duit, sertifikat. BPKB. Lebu dompet kabeh. Nggih. Duite pira? Manut pira? Lho. Gue kok manut ora? Wah, mesti ora metu. Wis. Gawe tipu muslihat apa meneh iki? Wis ora ana iki. Wis metu pun parang sinuwun. Nyon pamit. Yai Prabu kok gumujeng. Kula niku nek gagas Bagong ngendi-endi kok padake omahe dhewe. Dumeh ra diwenehi dit kok njur bengok-bengok. Nika mangsawang sarunge diplotroke. Bagong niku ndugal warisan. Yai kula wonten dawuh kula nyuwun pamit madhal pasilan. Kepareng maduka angendhaken ngampurkanipun Kakang Prabu Mandra sampun ngantos lajeng Yayi Kakang Prabu nggih sembah ing dherekan
Werkudara. Iya. Apa dene Arjuna? Kula nun paring adhawu. Yai, ewohaya ing pangrasaning pun Kakang. Menyang sapa pustaka James kelima sada bakal ndak aturake. Kunjuk marang Koko Prabu Ndarawati apa ndak pasrahake marang Semar? Siadi padha meneo iga partikel sarta pamrayoga supaya enteng sangganing pun Kakang Dimas. Wah. Aku percaya karo mbarep kakangku. Ora mung tak anggap dadi sesembahan, nanging tak anggap dadi wong tuwa. Mula apa sing mbok putusake babakan perkara iki aku mung kari manut. Dimas Janaka kepiye? Mboten marep barba pisang. Nanging menapa ing sampun dados pengantikanipun Kakang Mas panenggak kula anggaris ngandhapi dhateng pengantikanipun Kakang Mas Yudipati Koko Prabu. Werkudara, apa? Orang sekelimah matur marang pun Kakang kepiye munggengeng bakal ndak tindakake. Gandeng wancine wis bedhug. Manembah marang sing gawe jagat. Manembah wanci bedhug tengange. Sawise manembah aja lunga saha papan guru manembah nyuwuna kepadang karo sing gawe urip. Aku percaya bare bakal entuk wenganing dewa tindakno. Dimas pun Kakang bakal nindak kepo kang dadi aturing Dimas Werkudara. Nanging babar pisan bubarno kang padha sebo. Ingsun narsa tedhak ana ing sajroning kedaton kaya wis paripurna pasewakan. Ingsun keparengake padha jejengkaran Yayi Sena.
Bapak keperanggul mungging ayuto, Bapak bawatnya bentar, Bapak nyomong gue ngaloko oh. Hati-hati kok. Siap, siap. Doronto Seno, gue tak gulai ya teruk. Gue ngertos kulo penjenengan kok le tindak sajai ke susu. Gulai kulo, gue tak takoni bloko karaku ya. Ojo tau tate goroh karo bendoro. Boten kula sak iso-iso kula kula bloko kali bendoro. Mergo nek nganti kula niku goroh karo bendoro, wah dosa. Petruk ora diakoni menawa dari ponokawan. Kowe wani karo Mandura iya. Nun. Kowe wani karo Mandura. Boten ajeng wani ora sakokan bebangal. Ora sawangsulan, ming wangsulan wani apa ora? Oh nggih, wani. Kowe nantang karo Mandura. Mboten nantang, sing nantang mriko. Terus kowe wani, wani. Nek ngono kowe luput tumraping wong Mandura. Petruk, tanganmu ngono tak bondo, sikilmu tak kerincung. Kowe tak lebokke pakunjaran. Go. Ayo. Sik, wetengku lara e, Truk. Waduh. Mau kon jawil e. Jawil dengkulmu mlecet karo. Mbah kena ngapa iki kok mak penjelut. Alah ya ampun, ora tenang. Ja omongan sik, Truk. Habis ya iki kowe jare sago nyikat sabune rung ana. Ja omongan sik, Truk. Iya, iya. Engko nek wis mari pola ya. Beres. Iya. Duh. Nuwun sewu, Den. Kula arep aja kok dirangket. Kula niku dipateni nderek. Monggo. Dasare urip kula menika ngeyup sandhap padhanipun Ndara kula Pandhawa. Klebu Ndara-ndara kula lancur lan lancur Pandhawa putra-putra Pandhawa. Ning nuwun sewu. Sampeyan aja ming nampa pelaporan sepihak. Ngoten. Pihak mereka mang tampa pelaporane sampean ku bisa nampa ature Petruk. Mengke nek pun kabeh wadul terus mangsaring tunolan batine bener lan lupute. Sing bener ya kudu luar, sing luput kudu entuk paukuman. Niku nek cara kula. Mula kula tak mbela awak kula kanthi atur kula sing sak nyatane. Kowe wani karo Mandura. Wani mergo ana sebabe. Nek ora ana sebabe kula ora wani karo Sinu Prabu Mandura. Yakin sumpah sebabe apa kula niku rak dikongkon bapak bapak niku pengen bangun kayangan bangun morale para kawula sak negara Kamarta supaya mujudake negara ingkang adil makmur warata tyas bagya mulya tentrem rukun samudayanipun syarate bapak kepengin ngrawuhake para Pandhawa sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Neng jebol soane Petruk nika kruminan natul Ndarawati Sinuwun Prabu Kresna. Sinuwun Kresna pengin nyuwun pustaka jamus lima sada kinarya tumbal wadaling praja Ndarawati. Lah niki sing ngoceh niki belu angop siji niki. Niki sing ngandake nek apa ya memper ing atase negara ketunggan ketunggan Sang Hyang Bathara Wisnu kok ketaman pegeblung. Mongko negara-negara liyane ora ketaman pegeblung. Negara sing ketunggan dewa ketaman pegeblung niku perlu dicek niku sing kandha niki. Lan iku dadi nusune Sinuwun Prabu Prabu Mandura. Petruk kantong bola menungso ra tatanan gedhi bal pintu syukur kere wong elek nyolok mripat. Nek kula dunekke kere ora masalah, wong dasare kula ya kere tenan. Kula dunekke wong ora duwe ora apa-apa, wong kula dasare ora duwe tenan. Ning bareng nyandak bapak, Petruk. Kondoro bapakmu. Bapakmu kon murungake nggone mbangun gayangan. Bapakmu ora ngilo cengele.
bapakmu ki derajate apa? Ming gedibal, ming wong kere. Bapakmu Semar karo Bangon Kangen ki lek goragat ki cengele kae apa piye? Nun sewu, nek sampeyan niku anake Ndara Werkudara terus kula unekke Ndara Antasena. Anake wong gunah-gunuh ora iso ndodok. Ora iso basa. Ayo, kae nek nang kamar mandi piye? Apa jaman ngadeg ngono kae? Rasamu piye? Aku ora trimo atiku lara. Padha aku, Mas. Aku ya ora trimo nek bapak kula dunek kaya ngoten niku. Mula kula wani kae Sumra Bu Mandura niku, nek Sumra Prabu Mandura ora nyenggol bapak, kula ora bakal wani. Ning Gandeng Sumra Mandura niku nyenggol karo wong tua kula. Wo! Bapak kula niku aja kok dunekke wong, metu saka omah jego kirik-kirike tak boleh. Saking tresna kula karo bapak. Udah di perkara ini ngono toh anu iso, anu nge wah, bejo gue rung tak cekel jebol aku nek nyekel gue, aku bilani wong luput nah, kini sadar wis rada mari ya, truk bisa mari gue, mari yakin iso madus ngono gue langsung iso waras ya ya syukur biye. Si kaca ini mau, wes rasah. Kis rampung rebu. Oke, aduh, dan gelo aku ah. Gelo gundul matos wira. Wong angger ana masalah kok lara. Angger ana tentrem kok waras. Nek ana perkara kok lara, heeh to. Apa? Malah cengengesan ora. Bejo, yen kowe rung tak ajar. Nggih, matur nuwun. Ning iki kowe urung slamet. Urung slamet? Durung. Sebab e sing goleki kowe ora mung aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Anturjo. Delok. Kok migran ya aku? Kene, kene, mapan tak pacul ndas mungkin migreno. Migreno. Ora kok mari kok pisan. Mung mampir sedina iki mau. Wong anggere ana masalah kok Ndara Garukaca? Iya. Waduh. Ning ora usah kuwatir, kowe tak ewangi. Carane? Kowe nek ketemu Garuk Kakang Garukaca, nek kowe digapak-apake, nek kowe ora iso jak rembugan, kowe aja males. Sik, sampeyan iku jane sekolah mboten to? Kok sekolah ora piye? Lah wong ewangi kok digapak-apake aja males niku kula niku menungsa, Den. Nek kula lara, tak tambani. Nek mati, tak uripke. Wih lah kok ampuh nganggu apa? Nganggu banyu sumur itu ini tak peres metu banyu nih ini tak lelet ke wong loro iso mari tak lelet ke wong mati urung winanci iso urip mengkaya kutil iya mbak niku didetel mawon tak gawane gundulmu ini ora detelan nih pada ke variasi kaya mobil ya terus iya rumangsane wose kowe nek lara tak tambani nek mati tak uripke. Oke, siap. Ning kula ora entuk males nek bapak-bapake ora. Nek kowe males kowe padha karo wani karo bendoro. Oh nggih. Diling-eling ya, Gong. Ora entuk males. Ya. Wis ngono wae ya, nggih. Wis aku tak ambles bumi. Lho, se. Sampeyan teng pundi? Ambles bumi. Nek sampean wis duwi kula lek kula nyeluk pripun? Kula wis kejet-kejet tar modar nika sampean ra teko. Engko Bagong kon gejruk lemah ping telu aku metu. Oh, Gong gejruk lemah ping telu. Nek ping papat? Ping telu wae. Senane kok ngenyang ora. Ganjel e, wis ben ganjel yo men. Ping telu, ping telu wae rasane ping papat. Ping papat yo metu, ping telu yo metu. Oh, alah. Asemi. Aku nyak pindho barang wis metu. Ha iya. Bapak ping telu metu papan metu. Ya wis sak karemu. Karemu aku tak mlebu bumi. Nggih. Ngopo, Gong? Anu jajal kok. Weden. Ayo perlu dicoba ya ta, Tru? Ha iya. Iwas di ngono ra metu ta. Ra gelo. Ha iya.
Mengko ping telu we, ngono. Njuk ra metu ta. Ha iya, mundur kene ora senengane kok ora. Pokoke ndoro karo kanca tekan kene awak dhewe entuk males go. Wis, siap-siap ke gulumu. Heeh. Wong kae senengane nguntir gulu. Iya, mengko gulumu drat-dratan to? Ora. Nek dol ora pokoknya aku arep males heeh wis yo. Koto tian katut koco kinon mapak kinon mapak karko suto teka piro krasno parto parto maneher sakti niro om doro katut koco yo kok pasuryane abrit kados tembuga monggo ciri gedheke Ndara Garuk Kaca niku nek duka mesti pasuryane murup kaya tembuga bar diobong nika kok saniki kok pasuryane kaya ngoten panjen aku lagi nesu karo kowe Petro lho sebabe wong Mandura ngandhake ngendikake yen tok kowe wani karo panjenengane niku wonten perkarane rasaku kan gunung tanpa guna aku ora sudi duwe batur sing wani karo bendoro Petro nun mapano kowe gelem tak lebokke pakunjaran apa kowe bongo nek kula manut mlebu pakunjaran nek kula bongo mapano tak pancat pundamu tak untir sirahmu tak pedhot gulumu aku ora sudi duwe batur sing wani karo bendoro kuntake nyawamu marang kayiwanganing Bathara Yama dipati Petro Palugon lakuning lekas lukita linuting kidung kok malah nembang ta truk cerewet kadung kader ngomong sewu den nek sampean ngunek-unekke Petro kowe tak cekel lebokke pakunjaran isih tepo-tepo ati kula isih iso nampa ning bareng sampean ngendika Petro tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gebol dasmu niku teng ati lara ati kula lara tenan sampeyan iku ora krasa mbiyen nglontotke teng kawah candra dimuka. Sampeyan dijedhi oleh para dewa niku sing nunggoni sapa? Nunggoni Petro. Wis saniki marang saniki segedhe kaya ngoten sampeyan durung iso males kabecikane Petro. Kok pengendika sampeyan sugal mencara karo Petro? Wis ngene lho Petro jilale-jilale. Loro ati kula den. Kekuatane Petro sepinten kekuatane para kawan sepira. Nek sampeyan ajeng mateni karo Petro ning ibarate timun mungsuh duren. Mangglundunge kula memet modar. Nek napa ya wangon, napa ya memper sampeyan iku bendara kula kok mentala mateni karo Petro. Bapakmu Ndara Werkudara niku satriya agung. Gal growal-growal mentala karo sapa wae ning karo Petro nyelentek kuping wae rong tau.
simbah sampean sinuwun Prabu Pandhu niku singa sing aning Narendra Ngastina. Getak karo Petra Werung tau ra kok sampean niku basi wingi sore. Kok mentala ngucap ping mergo mbelani wong sing durung karuan bener. Petra, tak pancar pundakmu tak jebol sirahmu. Oh, gaten. Ajeng mateni kula mang mateni. Ora apa-apa sumpah. Ning nek sampean mateni arek kula nyawa sampe nyawa kula tekan swarga. Ditakoni karo Prabu Pandhu sing ponteng swarga. Petra, kowe wis mati. Nggih. Sebab apa? Baterene pun mentek. Sing mateni sapa? Sing mateni wayah panjenengan. Putrane Dara Werkudara sing nomor kalih, sing dideng-deng kaya kendang. Sing digolo-golo supaya iso nyuli karo para Pandhawane nyatane watake angkara budine Janjala. Prabu Pandhu ora trima Gatotkaca nendi maranmu tak goleki leceh cabagus kewele. Ya. Aku wis arep melu mbrebes mili. Bol kowe ngapusi ta? Heeh, ala ora tangonoke modar tenang aku. Gara iso dijak rembugan e. Petro, pancat pundakmu gembol sirahmu. Nek aku ora terus etok-etok nangis, dhewe pleper nyaut sirah kluthuk. Ayo, arep ganti sirah apa? Sirah tolo. Mencili kae. Sirah tolo ora. Piye, Gong? Wah, gleleng tenan. Aku gak iso nangis. Gumun lho aku, Petro iki orang-orang nangis e. Ayo, wong anakmu sekarang teh kowe nanggap dangdut kok. Dasmu. Kok kaya lek Marwata ndas-ndas. Wong anake sekarang kok nanggap dangdut ora. Hah, piye kae? Ora kok ya. Asem tenan kok. Gatotkaca pleper bablas. Ndelek. Ayo. Ning ngene iki nek nyambut gawe iki nek ora didom ora adil ya, Gong. Oh, aku kowe. Tegese ora satu ndok sabilir-bilir. Wah, cangkem. Ora imbang, ora satraju. Ayo. Mula gandeng aku wis ngalahke satriya loro, iki ketok isih siji. Supaya adil, kowe siji. Mbok sisan. Nyambut gawe iki nek ora dirapongke iki pitike modar. Aku ora ngingu pitike. Ya wedhus, naso. Moh kuwi padune wing arep nyambut gawe kok. Mingkari siji Ndara Antarja, tandang ngono ya. Waduh. Ampuh ora ya, Truk? Wah, ampuh banget. Ndara Antarja kuwi mbahne diwaning ula sak donya. Diwaning ula? Heeh. Hmm. Kowe wani karo Ndara Antarja, Bagong kandhake mbahku. Melayu ning Sabta Bumi omong rombane, sapa sing larani kowe Antarja? Bagong, Mbah, ula sak donya klumpukke goleki kowe kabeh. Ngeri deh. Ngeri ya. Ula? Kowe mangan jejeri ula. Kowe adus parani ula. Wah. Masa? Ula ini Antarja, aku adus parani. Adidu ye. Lho. Pokoknya gak mau, loh, ngingu aku. Oh, sawa. Sawa kembang. Ayo. Wis kono ya, Kang, aku tak ngaso, gandeng kesel. Antarja nek tekan kene undurno. Siap. Wani, wani belani kakangku kowe. Ayo. Kakakku tersayang. Ayo. Ngaso, Tru. Sing ya ndak, awake kuning, anu, awake ireng. Yo. Nang ngontor jae jedul takoni ngopo aja. Mulai Petro, bali ora, ora arep bali jotor suwe jis ngono. Ngono ya, Tru. Ha iya. Cah kendel kok. Langsung takoni to? Heeh.
langsung takoni ngomong kowe nang ngene. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rung tutup niku bantale diwalek iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang loro temon pun ganti wedoang. Ketemu sapa? Bakule mi ayam. Sirsirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi terus mana? Oh, aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa ndadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mie ayam teng lor pertapan Soko Lima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas ora gagas. Mulai engking saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget. Endang lara temen kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken Endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tansah marpamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbah Wacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha soto metarangan utusan Lengkar Kadempel kula ra petruk semawur kula ra Bagong dumrojok tanpa larapan karya cingap kang sampeyan mulat. Thank you.
Gulumu Bathara. Wayah turu jagat kok Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng Atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menika kadidene sowanipun Panakawan. Lho la iya la kok. Iki Petruk karo Bagong dumrejok tanpa larapan sowan ana ing negara Ndrawati. Sajae ana wigati. Kresna Timbalana, apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Kaka Prabu lenggah ing langung mrayogi. Yo. Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe. Padha rejo sakraptaniro Panakawan Petruk. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladeni demuk tuwaing tawang tuwang sinuwun. Inempana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumong kemeng pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sami kula sowan kula. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing asantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha rejo sakraptaniro. Tan sami nayonganing kawidadan niring sami kula sowanipun ing abdipun Panakawan Bagong. Masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Bareng kula ngaturaken sembah. Sumangga pangabekti kula konjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Hei, Panakawan Petruk. Padha rejo sakraptamu. Sinuwun mandura. Yo. Milujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rejo sakraptamu. Neneng sambi kala tansah pinayonganing kawidadan. Bekti kula konjuk. Yo, tak tampa. Yo, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Truk. Nggih. Sinuwun, Nduk, Mandura ki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mula nek dheke keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Truk. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, Panakawan Petruk padha rejo sak praptamu. Perembahan Durna. Heeh, rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh, nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih, Perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Bagong padha rejo sak praptamu. Lho, Penembahan Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Penembahan. Iya, tak tampa pangestuku tampanana, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya, Bagong wis ora kepenak. Petruk Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Padurarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ing Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omong dadi RT seminggu kok gleleng murah jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae terus iki anu ya apa jeneng iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa. Apuranta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula monjo atur sapa duka sinul Prabu. Kresna ing Ndrawati. Iya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sawan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Miwang mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening Bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugian dados neng kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake Bapakmu Semar ora ming telu, mboten. Ning papat.
apat sopo wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok itungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sopo? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le, kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau, nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Seneti bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndik. Sampeyan nganu to Kalendra Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Dara Janaka. Niki kula malah semelange. Lho, semelang perkara apa? Sakloe Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok. Bojo kula ora tau nang omah. Lah nang ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kuwi piye? Are tak keke kok. Lho. Are tak keke. Heeh. Amergane aus males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salah saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu do penyakit bisu kok lho, corona. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kuwi modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Sarep menika dipun aku dening anak, sawetara Bambang Sarep menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe suwana ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresnawi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" "Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon." "Petro, dalem. Aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." "Lho. Estu niku?" "Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon." "Putri?" "Iya, wadon." "Sampun dewasa?" "Iya, wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa." "Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap tanu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujude putri." "Berarti betul." "Heeh. Jenenge Endang Loro Temon." "Heeh. Wis cekat-cekat terus gak dilamar, kita iki yo kaya dayang ini iki gawa lesmono barang kita iya mengarjo kepengen ngarep ke Endang Loro Temon iki kudu disik-disikan
Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kakok gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nengi karo Bambang Senet. Engko nek iki Dora trimo, Dora Lesmono Mandra Kumara tekan kene ngelamar Indah Loro Temon, nek adiku ngelamar Indah Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok? Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mengkari omongan, kowe nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Indang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh, Tru. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya ta rembuge sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ing nami Indah Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Indah Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet. Sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Indang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Indang Loro Temon, mergo Indang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adher nggone mboyong Indang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petruk. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen Indang Loro Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petruk. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sori, ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adhi kula. Nyawane adhi kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Indang Loro Temon ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku tau gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Indang Loro Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Terus sampean kudune iso menggale. Sampean niku Narendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe.
anak ayar dipek karo Lesmono Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabuturawati. Sik, iki arek gayeng ki, Truk. Wes, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat ta. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun de cangkem engko nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kala disene perkara sampean iku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat iki ngerti nek Semana iki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ning Dalara Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek ento anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjang Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing sang wong. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya mau dipati. Ngawur, ngawur. Brahma. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula aja ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Dorowati. Monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa ngelakon Dorowati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo Lara Temon. Adhi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Dorowati? Rawe-rawe antos marang-marang bakal tak putung legane atiku. Manusia maring jajaran skor kareng bauna iblis lanat. Wah, gugu harpe dewe. Wah, lah kowe ngatasi derajate gedhi bal pitu lukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndruwili ucape kowe kurang segrojokan. Nerwete kaya bete sepun bapak tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Eh. Eh, Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Mladeni wong ngene iki sareh. Woh. Tapi ya tengah ora dadi. Sareh, sareh. Sareh. Udawa rasani bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, jopo wis gayem, Gong? Ayo sing arep linggo sing mburi muleh. Lho. Ngarep linggo sing mburi muleh ora. Arang Dorowati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Eh, Bagong kowe ki tak jarmu kan? Oh iya ndek lali. Kowe tak jarmu kan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau apa? Kowe mau omong apa? Ngersani Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndorowati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandhani nek Endang Lara Temon bakal digarwa dening Lesmana Mandrakumara.
Yo lo, mulai yo kong yo. Ayo mulai aku teratapan nih kong. Wah, kong gagah. Wah, ambil cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, Sinuwun Mandura iki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ana iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon Bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa. Nanti papan lo neter kate dayan. Diar. Aku ditenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Diar. Nanti papane wong netrek kate dayan. Nek pancen wani karo Baladewa nganti papane wong netrek kate dayan. Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papane wong netrek. Ayo, dijajal kowe karo aku menawa ndi? Kowe iso ngalahke Petro. Kelakon bayang Endang Loro Temon. Wah, mati dereng aku bola cahit dan men bagus. Ayo, metu sampah. Wah, menung sorak tanya. Wong edan. Wong sing nantang dee kok ditujoke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki, iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Ah, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandra kumara. Ayo. Petruk wis mungsu karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsu, ha cetha ora gayeng. Iki sing do diteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsu Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong, ora gelem metu njaba atok kene-kene. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Ayo brabrek tenane, ora minggat aku sing arek iki gagah. Aku ra melu-melu Bagong. Ra melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kodrok. Anak ratu ning petok kowe ya. Hah? Hei, ho ha. Diseneni kok mripate ngeting ngisor.
ngangetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah ngunak-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe nesu. Ana kanan kaya ngene kok Sengjaki minangka Senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku wis nesu ora iso sapa tanesani. Ya wis. Ampok kowe. Seneng kowe angguyu ta kowe? Nek wong dicotok iki ngapa kowe? Mboten ta, Den? Wani yo. Mboten. Udawa ya ngono, prek. Ya wis, ya wis. Aja ora ana sing tak seneni. Hei! Sama wae. Nami kula Tariem. Ndhe bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu dudu. Duduk kok muni dadu ta. Eh, kene ngarep kene. Wis. Hei. Piye dap? Wis. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adhi kula kok kon mule niku teng ati lara arepa kula niku sesuk le asok tukon paling pol niku ora kaya sing mangharapke. Neng sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang ora temen jak mriki ditari, gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nenek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang loro temen timbalana mrene lho ngislaken dawuh. Ora ngono, tegese adil ora ngono. Ngambar arum sang kusuma sang kusuma
gembrang-gembrang yen nganti ko loro temen ngunten paring adawa menapa Rama Prabu. Ya merga saka kasulistyaning warnamu nganti Ndorowati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan. Merga saka akeh para nalendra, para satring padha dadi penglamar kepengin amengku kawan sira Atmajaku Endang Loro Temon. Rawing Koko Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina. Ya kuwi semono Mandra Kumara. Bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong. Ingeng kepingin lamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodohake lawan majaning Kyai Semar. Putra angkat ingeng jeneng Bambang Senet. Gel Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingeng bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndorowati. Rama Prabu piye? Mesti ning manah kula kula mboten badhe pilih-pilih. Dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu. Estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngemongaken namung tiyang loro saudun telu saurupan. Nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken rubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penendang Loro Temon. Kowe nyuwun rubo apa nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak. Wingkingipun kedah wonten dewa Bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana. Wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten Alindra Sewu Negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun. Bagongan krungu dhewe ta kowe? Wah, wis sulit iki. Sulit kuwi apa? Asu jengkelit. Sulit kuwi angel. Lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Waduh, mongko saiki ora ana sirkus. Ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten. Ana apa jenenge temanten lanang? Mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to? Iya. Gamelan Lokananta wajan. Mongko perunggu ning? Iya. Nek wesi ora entuk. Mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Dream. Kiai Dream dengkulmu mlocot. Sing nabuh para dewa. Terus napa? Kayu klepu dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana. Kayu keplu. Klepu. Orang guyu ratu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok. Kayu klepu ora keplu. Kayu klepu dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana. Engko gak sinom, udu. Sinom Parijata, orang nganggo sinom Parijata Kencana. Sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu sewu negara. Wis, nek. Rasida rabi nek. Wis ya golek sinden sing tuwa-tuwanan wae nek. Nggo gajul-gajulan.
Mangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ranet wis engko tak tepungke prastiwi wa. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis. Mangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek. Golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nak? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndak lara temen. Wes mengke ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal Jawi tak ngewangi Petro nenten apa-apa ndak Petro malah mboten nonton sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Setyaki wonten timbalan Udawa wonten timbalan jinun tak kira mung mergo kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi darta ing tumanduk ana ing Projing Ndorowati hei kasinggan mekaten tantanan prawadya bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan upama dadi bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula dri nistaken dawuh babar wisan budhal kang padha sebe ingsun kundur ngedaton mengko ingsun pribadi ing bakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misang padha andon pupo nutun nistaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa purna gadiring paranggilan saluta suku tur kedaton jeluk saking dampar kuwi ora kira-kira gambaran gading kadhiraken sanggane perumban cedhi manggung ketanggung Joko Panuruning sami ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa lamun katinon saking Mandra kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Naranata wau pari purna sang nata alasan yang kundur Yeah.
Tur sembah nuwun leren sedhela ya nak ya sowan ngene sapa mak iki sowan neneng daleme panjenengane bapa Purnawirawan Marskal Madya oh iya Bapak Bambang Sulistyo panjenengane bengi iki ngunduh mantu tegese dhawuhake putra putrine ya sing wis kelakon dhawuh tanggal 31 Januari ana ing Jakarta lah bengi iki diboyong marang Ngayogyakarta ya ana ing Arga Mulya kene ana ing Singon ya ki cikal bakal daleme Pak Bambang Sulistiyono oh ya kacarios panjenengane Purnawirawan bintang 4 ya ana ing angkatan udara nek ora kleru ya mergo tepungku ya ora kok lagi sedina rong dina nanging wis setahunan wis suwe awak dhewe. Tau tate sowan mrene ditimbali ning papane ora ning pendopo iki. Ya. Papane ora ning pendopo iki. Iya bener. Mula wektu dina iki kowe karo aku ngaturake panuwun iki tanpa pepindhan ya, Nak. Ya. Kejaba saka kuwi uga ngaturake selamat kagem pinanganten sak karone. Muga-muga dadi pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Putra ingkang nomor 2 ingkang didhawuhake dasare putrane kuwi pilot. Wo, bulpoin. Bulpoin dengkulmu mlocot kuwi. Tegese pilot ki anu apa jenenge ki sopir pesawat terbang. Ya, sing putri pramugari lah ya wis. Nek ngendikane Gusti Yudha ki mung perkara sepik-sepik. Ya. Sepik-sepik iki apa? Gustine kok ngerti sepik-sepik. Lah iya menjenane iki ya srawunge ya jembar kok ya Nak. Ya maturke panuwun tanpa upama. Nah, kowe karo aku sing ditimbali supaya sowan mrene ngaturake panuwun jernyatane karo Pak Bambang kuwi ora kok kaya wong liya meneh. Panjenengane wis ngrengkuh aku kuwi kaya dene anak. Ya, mula sak dawuh perintahe karo Pak Bambang awake dhewe mbangun miturut. Ya. Nek ngono bengi iki kowe munjung wong tuwa, munjung wong tuwa. Ateges bengi iki kowe ora njaluk apa-apa. Nek karepku ngono, ning sing isin Pak Bambang. Oh iya. Karepku ngono, ora nyuwun apa-apa aku lillahi ta'ala ning Pak Bambang paring dawuh dhewe. Ndak kalau saya enggak ngasih ya malu. Ah syukur karo Bapak masih punya malu aku ya. Iya. Terus diparingi, diparingi Nak. Iya, ngaturke panuwun tanpa upama. Uga ngaturke panuwun sugeng rawuh karo Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat. Iya. Bengi iki uga kepareng rawuh Nak, matur sembah nuwun ya Mak. Heeh. Mulai padha seneng-seneng suka-suka parisuka ki gamelan wayang kagungane ingkang Mengku Gati utawa kagungane ingkang kagungan griya. Wah. Nek disawang prejengane padha karo nggonamu. Lah iya, kiwa tengen ya dikaei buta gedhe loro. Iki le gawe dadak. Iya. Mengko ndak semelang nek beda warawake dhewe Nak. Iya. Gawangane ya apik, wayangane ya jijereng ya gumebyar, gamelane ya apik ya becik. Wah, iya. Nek ming Pak Bambang entuku gamelan ning apa to Nak? Iki mau wis tak aja-ajoki saben netone Pak Bambang tak suwun kersa ana wayang ning pendopo kene. Oh iya, panjenengane kersa. Kersa dilalah. Ya sesuk mbok kapan diwiwiti dinggo ajang gladen karo para dalang-dalang sing kepengin ngasta ana ing kene ya Nak. Iya. Apik kuwi becik mekarake marang budaya. Heeh. Ayo seneng-seneng suka-suka parisuka sindene. Biasane kuwi nggawa pol 8. Iki tak gawake songo Nak gandeng ya iki munjung karo piyai seko wong tuwa Pak Bambang Sulistyo iki kejaba panjenengan iki Purnawirawan Marskal Madya ning neng Jakarta ngasto minangka dadi ketua pepadi DKI. Oh. Ngasto minangka dadi ketua pepadi. Pepadi iki Persatuan Pedalangan Indonesia
neng DKI kan ana. Oh iya, panjenengane iki ya penerbang. Kok tresna karo wayang? Lho justru piyai-piyai sing kaya ngene iki sing kudune tresna karo wayang. Iya. Piyai kok ngene iki tresna karo wayang, gelem tuku gamelan, gelem yasa wayang, tur gelem nanggap. Lah kuwi sing apik nang kono kuwi nok. Iya. Nek ming seneng tok wae akeh tunggale. Iya. Ngono ya. Iya. Seneng tok oke ning sing gelem nanggap kuwi arang-arang. Iya, ya ora apa-apa. Ah, mula Pak Bambang iki dadi papan nggone awake dhewe sumende. Iya, pancen bener ya, Mak. Sinden neneng songo. Mbeng iki ana sing keparengan cani awake dhewe ora. Eneng plakat sing ditulis, iya. Sing ngancani awake dhewe Mbak Elisa Orkaro Salaso, Mbak Tatin Lestari Andayani karo Mas Sehono. Oh iya. Keparengan cani ya tadi iki statuse Elisa karo Tatin kuwi bintang tamu. Ya. Bayarane beda dhewe nok. Ya. Ya ora apa-apa. Heeh, tak kaceki ra ketang selawe. Ha iya. Men ketok nek bintang tamu. Ha iya ya ora apa-apa. Monggo diaturake supaya jumeneng ngaturake lelagon iki le limbukan wis rada randhat wancine. Heeh, tur ya iki nawala ya wis mulai padha tumiba ana ing kene. Ya. Mulai padha digelak lakune nok. Ya. Pirang-pirang wis padha tekan kene ana sing wah la iki mah luwih gleleng iki. Heeh. Sing nganggo amplop isine ming 100. Iya. Sing nganggo suwekan dus malah wani 300. Iya. Wah ya Pak Saidi. Oh, Pak Haji Saidi. Heeh. Bebek goreng karo Fajar Group. Iya. Nyuwun caping gunung karo lali janjine. Keluarga Singon. Oh iya, kagem keluarga Singon. Matur sembah nuwun. Ki saka Cakra Lele. Oh. Ngarep PLN no. Ya nyuwun tembang-kembang rawe. Ya engko diaturake. Mangga katuran jumeneng Mbak anu Mas Seono. Ya karo Mbak Elisa. Ya sasisan bae karo Tatin. Wis ben kemruwek engko. Ha. Kelintang-kelintang nombak andong ngebel kringklong. Sinden-sinden wis mulai naik daun. Oh, ya, wah jan seono gleleng bengi iki. Ya. Diapit sinden loro dasare sing siji isih kenya, isih perawan. Ya. Sing siji rung tau ngetokke macan. Ya. Halo. Golek liyane. Ora, iki mawon mbah niku sing ra nganggo kabel malah ramune, apik sing nganggo kabel. Kok. Ah. Lho sing iki isih perawan, sing iki. Ngapa? Wis, ha iya. Ha nggih piye? Wis tau dadi manten tur suwe. Tur suwe piye maksud e? Wis lawas, Mas. Oh, nggih. Okay. Titikane anu, Mas. Titikane apa? Denyut nadi. Wo. Lho, apa? Kok iso denyut nadi kok nggo titikan wong dadi manten? Oh, ning nggon tangan, Mas. Bane ngene. Piye? Ya ala. Gredeg. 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 Kuwi nek manten. Kuwi tegese wis. Lah wis kesuwen. Are sing kesuwen. Aku cobane. Ah beda, Mas. Kose-kose Mas ana sing nuwun sewu karo ngatur para penonton sing jumeneng monggo katuran lenggah. Iya. Monggo-monggo lenggah. Sing mburi men ketok. Iya. Katuran lenggah. Mergo kene iki Pak Bambang Sustiyo nimbali arawake dhewe iki kapisungsungake kagem para masyarakat. Para masyarakat. Iya. Dadi ora suwi-wiji ngono ya, Mak. Nggih, monggo. Lelinggo alon-alon, monggo linggo. La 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 la, kok urung. Ha.
Engko nek ya linggo alon-alon. Engko linggo dhewe kok. Nggih. Mesake sing ngarep nek ra linggo. Sebore. Lho, tegese sing ngarep keju to ngadeg terus. Iya. Iya. Katuran lenggah, Pak. Nggih, katuran lenggah monggo. Nggih. Wiagane ngadeg. Lho. Lapiya sing nutuk gamelan nek ngadeg. Iya. Wiagane ngadeg nutuki dagelan. Ben pasé ono. Wis sip kok Mas dituthuk. Denyut nadine sih apik. Sing saya sinten? Ayo. Denyut nadine sinten sing saya? Ayo kowe to nak. Kula. Heeh. Gundune sing duk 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 ngono kuwi. Duk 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 duk. Nek ngono aku mau piye? Redek redek redek. Nek ngene jenengan kaya ngopo? Ngene jenengan kaya ngopo? Eh demok wae. Endi to iki? Nggih. Piye mbak rasane? Nadi lho. Nadine. Nadi lho tenan. Kok nadi? Lah iki nadi lah apa? Lah kok sing keri sing isor? Wah. Sing dicekel ki nadine kok sing ngisor. Oh, kuwi ra ana hubungane karo nadi liyane nok. Oh, nyambung ya. Nyambung, dedet dedet dedet. Dedet kenaku. Nek jenengan luwih luwih suwe lho. Heh? Nek jenengan luwih suwe. Biasa karep olahraga kok. Olahragane ngopo? Heh? Olahragane piye? Urat nadi. Ayo karo olahraga iki ka piye ben urat nadine ben penak ben apik ngono mau lho. Push up. Set up. Ayo kuwi. Kuwi penting kuwi. Aku ya kulino olahraga ngono lho. Ngopo ngono ki? Push up. Aku ora ngejak. Lah. Lah karo jenengan ya ya ya. Engko ra sehat bareng ta? Hah? Sehat bareng. Jenengan tak wis sehat to? Iya lumayan. Ora kalah ngemat kan ngono ngopo e? Anti mripat to. Coba. Ayo wae. Kowe apa gak sah? Nggih, niki kula ngaturaken riyen nggih niki sowan teng kene Bapak. Iya Purna Wirawan Marsikal Madya Pak Bambang Sulistyo. Alon bae sing cetha. Nggih. Iki wis cetha lho. Oh, wis cetha, cetha. Ya selamat untuk mempelai berdua ya. Aku punya pantun ya. Boleh ya? Pantun apa? Kan ini mempelai berdua ditemukan di CityLink ya. CityLink. CityLink tuh biasanya pakai pantun-pantun gitu. Iya, barangkali tuh pilotnya itu tuh suka sama pramugari gara-gara pramugarnya sering kasih pantun ya. Oh iya. Gitu. Pantunnya piye? Pantunnya piye? Iya, aku mau kasih pantun. Sebentar ya. Dirungokke. Yo, tak rungokke. Ada dua pemuda belia ya. Sih belia. Iya. Dredet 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 dredet. Belia duduk-duduk ya. Seorang pramugari mengedipkan mata dan menarik senyuman sang pengendali kapal udara. Durung. Durung ta. Saya ucapkan selamat datang bagi hadirin yang berbahagia. Kita doakan semoga kedua mempelai dapat hidup dengan sejahtera. Sejahtera. Ya. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Ya, kuwi. Wis iso pantun ora? Aku ora iso ya. Yo rasa pantun. Lah ngopo? Yo nek aku kur peling sithik. Tapi aku mbok diwarai. Hah? Diwarai. Engko push up bae. Kok push up terus yo? Yo minimal dongake pinangan. Pantun kok tekan push up iki piye? Ya semoga berbahagia. Ya berbahagia. Berguna bagi keluarga dan yo, masyarakat. Pantun runtut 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 runtungan kadya mimilan mi goreng. Tur paling siji aku. Mi goreng. Nek wis resmi ngene iki aja do rebutan ning dhuwur. Hah? Merga. Lah piye? Aja do rebutan ning dhuwur. Maksude piye? Ngono piye? Tegese rak pramugari karo pilot to? Nggih. Nah, mula yo mboko siji munggah. Aja mudul. Iya. Sekarang. Kowe ngopo tok kaya dong? Ya mboko siji. Elisa le mbayangke sing ora-ora. Mboten. Tegese itu masa bareng-bareng. Di atas tuh di udara. Iya, ya di udara. Jangan macem-macem. Ya iki nggone wong sekenal udara nggon aku ya kok lho, Mbak. Mbokku ya penerbang. Foto, ayo penerbangnya duk teneng aku udara udara kowe udari kok udari awe dok. Oh iya harus diudari ya kok juga harus diudari ora. Eh Mas Yono iji Mbak Elisa nggih Pak iki arep meneng-meneng Pak anu Pak Bambang Sustiyo ki yo baut ndalang wajian aku dulu ndalange yo iso ngasto dadi dalang. Oh nggih suluknya bagus ning aku tetep tak pujek-pujekke ora payu lho lho ngaten lha panjenengane iki wis Marsikal Madya
duitnya wis mengalir ke isi harta, tidak lagi nek nanti payu ade mangan apa? Nggih, mangan apa? Mula aja nganti ditungake payu wis pecinta wayang tur iso mayang ngono wae terus iso tuku gamelan tuku wayang iso nanggap wayang. Iya. Apa ora langgung prayoga nek Pak Bambang diaturi tindak ning panggung. Iya. Ora ketang sak krempyangan mbok menawa ngudang karo putrane sing wis didhaupake. Iya, nggih Pak Bambang. Monggo Pak Bambang. Pak. Marskal Madya Bambang Sulistyo, monggo. Turuk. Matunwun Mas Seno Nugroho. Nggih, Pak. Nggih. Lek dijak Salim kok Relisa e, Tin? Oh iya lali aku. Oh, dhewe ora sewu, Pak. Matunwun iki. Bakal entuk tambahan aku. Nggih. Sapa jenengmu? Tambahan donga pengestu. Jenengku kula ta, Pak? Ora, nganggo wuh jarene mau Pak Seno. Ini bunga Pak Dudung. Nika bunga Pak, senajan isih berbunga-bunga. Nggih, matur nuwun Mas Eno. Nggih. Aku tak nyuwun wektu sedhiluk nggih. Monggo-monggo Pak. Matur nuwun ya. Kegiatan dalu menika yang pertama itu saya salut sama Karang Taruna Sengon Karang. Ya boleh kok tepuk tangan boleh. Tepuk tangan untuk Karang Taruna Sengon. Selama satu minggu sebelumnya itu sudah wah nyiapkan tempat parkir ya yang di kebun-kebun itu dibersihkan. Oh, kebunnya dibersihkan ya. Sampai habis. Heeh. Ah, ya. Sik ngomongmu rada dikurangi sithik. Oh, nggih. Sithik mawon nggih, Pak. Hah? Sithik mawon nggih. Oh, sithik wae. Bayarane sing gedhe. Matur nuwun. Alhamdulillah. Yang kedua, anak-anak panitia. Terus termasuk di dalamnya bekas-bekas anak buah Basarnas. Itu juga giat menyiapkan kegiatan ini untuk sebenarnya untuk memberikan hiburan kepada ini masyarakat kita ya. PWKS ada. KPWS ono enggak ya ning kene ya Mas Eno? Wonten ngene. Oh, ono ya. Wonten kita setunggal wonten. Terus utamanya kepada ya kagem para tonggo tepalih Sengon. Mudah-mudahan tempat ini bisa melahirkan ikut membantu pemerintah dalam rangka opo melestarikan budaya, ngopeni seniman-seniman kaya kula. Iya, mengangkat kemiskinan. Heeh, nggih, matur nuwun. Terus apa meneh? Mpun sithik mawon. Sik, aku tak ngundang Nyai ku boleh ya? Wah, monggo-monggo. Boleh, Pak. Kene, Mah. Kene, Mah. Ayo, Mah. Biasanya duet lho Pak Seno. Biasanya duet. Duet. Turuk. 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 Ayo Mah. Eh? Wani ora ayo. Bengi iki Mas Eno, Lisa iki aku nek kelingan jaman isik apa ya, cocok meok ya, kerucuk itu gaweane cok ning pendopoku. Ya, saiki kemayune orang jamae. Dulu tarung jagung. Yo, yo ditinting sih. Kekaraning wong akrami. Ya. Aduh, suaraku kakean pisang kepok kuning. Jadi ganjel.